Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Ulaika ma kana lahum ay yadkhuluha illa khaifin. Lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati 'adzabun 'adzim. Walillahil masyriqu wal maghrib. Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Innallaha wasi'un 'alim. Wa nazala lan tumurun nama ta'ana semangsane nyacat, semangsane ngritik utawa nyacat. Sapa al-yahudu wong Yahudi. Nyacat atau ngritik fi naskhil kiblati ing dalam masalah dinasai arah salat. Kiblat itu arah salat. Ini sangka Baitul Maqdis diarahno ning Ka'bah. Au fi sholatin nafilati utawa turun ing dalam masalah salat sunat ala rafilati ing atase kendaraan. Fi safari ing dalam walungan. Khaitsuma tawajjahat sekirane madhep piye wae apa rafilah. Haitsuma tawajjahat sekirane madhep piye wae apa rafilah. Wa nazala fa ila nazala apa sing turun walillahil masyriq wal maghrib. Walillahi lan iku kagungane Allah. Al masyriqu utawi arah wetan. Wal maghribu lan arah kulon. Ail ardu tegese bumi kuluha ya sekabehane arep. Li annahuma krana sak temene masyriq lan maghrib iku nafiyata iku arah lorone arep. Ail ardu tegese bumi kuluha sekabehane arep li annahuma krana sak temene masyriq lan maghrib iku nafiyata iku arah lorone arep. Fa nama tuwallu mongko sekirane madhep sira kabeh. Kowe madhep ngetan cek ngulam cek ngalor ngidul saat salat ning kendaraan. Fasamma mongko ing kono-kono panggonan. Wajhuhi mongko iku ing kono-kono panggonan wajhuhi utawi madhep ning apa. Wujuhukum fi salat. Tegese fasamma fae nama tuwallu. Kowe madhepno wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh fi salat ing dalem salat. Bi amrihi kelawan perintah Allah. Fasama mongko ing kono-kono panggonan wajh utawi ridane Allah. Gunaka iku ing dalem kono-kono panggonan wajh utawi arahe Allah utawa ridane Allah. Asal sesuai perintah kiblat dulu tegese kiblat Allah. Allah kang radhiyaha kang ridane sapa Allah ing kiblat. Inna wa hasadna Allah wasi'un dat sing jembar ya sautik sing jembar apa fadluhu apa fadle Allah kullase ing saben-saben perkara. Alimun dat sing pirsa bitadbiri khalqihi kelawan ngatur ning makhluke Allah. Ini kalau terang nabi masalah kiblat. Termasuk sifatnya Nabi disebut ning Taurat Injil niku sholla ilal kiblat. Apa istilah kamu sholla apa? Ilal kiblat. Bahwa Nabi pernah ngalami dua sholat di dua kiblat. Jadi Nabi ketika hijrah tenggene Medina niku sholatnya kan ning Baitul Maqdis sekitar 16 bulan. Menurut ahli-ahli tarikh, karena Medina itu sudah negara yang maju, ya, jadi banyak orang Yahudi Nasrani sudah negara yang maju. Konsekuensi dari maju itu sudah banyak sekali informasi ilmiah, jadi tentang polemik agama, polemik religius, ya, kayak sekarang, ya, kayak negara-negara sekarang. Sehingga ketika Nabi madhep Baitul Maqdis benar-benar menjadi Nabi tidak mengalami guncangan politik, karena orang Yahudi dan Nasrani tidak janggal sebuah agama kok kiblatnya yang Baitul Maqdis. Itu tidak melahirkan kejanggalan sama sekali karena orang Nasrani punya Bethlehem, punya Bethesda, punya orang Yahudi jelas-jelas punya Baitul Maqdis karena Nabi Musa orang sana, sehingga tidak mengalami keguncangan sosial politik. Itu normal, sangat-sangat normal. Sehingga 16 bulan pertama Nabi di Madinah dan sholatnya madhep Baitul Maqdis ora ono reaksi apa. Wala-wali zaman Nabi itu sering ngeluh sama pangeran, Gusti wong kula niku anak turune Ibrahim kok kiblate anut kiblate Nabi Musa. Walhasil wala-wali zaman sampai pangeran dituruti kon madhep Mekah. Madhep Mekah mergo Nabi posisine ning Madinah ku perantau, paham gak meneh ning Madinah napa? Perantau. Jare wong Yahudi cangkem elek. Dhisik wis bener dekne madhep Baitul Maqdis. Saiki berhubung kangen keluargane dekne nak salat iku madhep desane. Mergo apa? Nggo kangenan apa? Keluarga. Jadi ma wallahi an hadil kiblah illa rafatun li ahli. Muhammad kok padune kangen apa? Nah, dari sini ketok kamu ini. Betapa agama-agama itu mesti punya historis. Lah lucune ning Taurat diterangno termasuk sifatnya Nabi itu sallallahu alaihi wasallam. Mulane sahabat Muhajirin sing iman dhisik sampai sahabat Ansor sing menangi iman sedurunge napa nasul kiblat. Bangga. Mulane sama nak maca ning gone sahabat-sahabat iku banggaane wa ana mimman shalla ilal kiblat. Aku termasuk periode Islam sing menangi sallallahu ilal kiblat. Jadi udah bangga. Mereka man'utun fit Taurat bahwa Nabi Muhammad termasuk ciri khasnya pernah sholat apa? Akhirnya setelah Nabi pindah ke Mekah itu menjadi perdebatan. Dari wong Yahudi, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Gerangan apa yang membuat Muhammad menjadi pindah kiblat? Dulu sudah benar, dia mengikuti tren agama Samawi. Agama Samawi itu Yahudi sama Nasrani dan semuanya mesti kiblatnya Baitul. Saya kira kok dadi ngono ku asal usule piye? Wa wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Nabi secara ilmiah kon jawab bahwa Mekah itu memang kiblat. Oke, Mekah sing kampung halaman Nabi memang napa? Kiblat. Karena di situ ada Ka'bah. Paham ya? Di situ ada apa? Ka'bah. Tapi orang Yahudi Nasrani itu tidak ngakui Ka'bah. Mengenai Ka'bah nasibnya bejo. Jadi Ka'bah itu nasibnya bejo. Mergo wong Yahudi Nasrani ora ngakoni nggon suci. Cara ngakoni suci nasibnya kok Baitul Maqdis. Jadi perebutan. Ora tertarik wong Yahudi Nasrani ora tertarik mek Ka'bah. Cara nasibe kok Baitul Maqdis mek Masjid Aqsa. Wong Yahudi mempertahankan tembok ratapan. Wong Nasrani mempertahankan jejak-jejak Isa ya kawasan kono. Wong Islam jarene Muhammad dianggap tau merah. Wes akhirnya masalah sampai sekarang. Beda mek Ka'bah. Ka'bah wong Yahudi Nasrani dari awal ora tertarik. Sehingga enggak pernah ada perebutan. Nah, lalu kenapa Ka'bah menjadi kiblat itu janggal dari awal agama sama Yahudi Nasrani itu gak ono sing madhep Ka'bah. Ya iku nunjukno Nabi Muhammad itu seorang nabi karena beliau itu ummi, orang yang tidak terpelajar, orang enggak bau baca sejarah. Akhirnya Nabi diwarai Jibril, diwarai pangeran. Ya iku ana ayat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah nabum. Dari Nabi, nak asli-asli, Baitul Maqdis di Ka'bah itu wae. Nak ngajak tantang-tantangan asli-asli. Mergo Mekah iku Ka'bah didirikan Ibrahim. Baitul Maqdis didirikan Musa. Periode Ibrahim mbek Musa dhisik Ibrahim. Nak ngajak disik-disikan itu dhisik Ka'bah. Itu sana ayat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah. Nah, cuma kecelakaane Nabi Ibrahim secara sejarah, beliau kan terus balik malih ning Palestina. Sehingga hampir perasaan orang Yahudi Nasrani, Ibrahim itu pengaruh Yahudi Nasrani karena sakwise ngelahirno Ismail juga terus ditinggal balik ke Palestina. Itu maknanya sejarah. Sehingga roh wong Yahudi Nasrani, Ibrahim bagian dari Yahudi atau Nasrani. Sampai Quran bendino bantah makana Ibrahim Yahudi wala Nasranian karena jadi kaya kiai duwe wil ning desa, duwe demenan ning desa. Wong roh ya dipunyai itu. Anak turune sing desa agak pati konangan. Konangane biasane nek periode putu mbah anak dibeli putu anake mbah. Lho kayak iki kisah nyata. Mergo kene balik ning induwe. Dadi sing diakoni kan apa? Induwe iku anak turun. Ayo pirang-pirang. Lan Jawa Timur ana guyon. Anak turune iki Sidik ku ngalim termasuk koyo Ahmad Sidik SQ. Tapi jarum Jawa Timur mana sing ndi tapi niku Gusti yang mboten bangga dadi anak putune Mbah Sidik. Lha piye? Angger wong gak bojone, wong angger desa bojone. Saking akeh. Paham? Jadi bojone iki ora bangga. Jadi bojone iki Jawa Timur mesti bangga. Angger wong gak bojone iki Romli misalnya. Bojone apa? Ki Romli Pamekasan lho, endi? Batu Ampar. Angger wong gak tahu apa? Bojone. Walhasil secara sejarah Nabi Ibrahim balik nang Palestina. Jadi bahkan kelahiran Ismail namun sekedar ditunggu. Bahkan sebagian riwayat tidak ditunggu sama sekali. Lalu sono cerita Siti Hajar kamilan golek banyu karena nggak ditunggu Ibrahim dan sebagainya. Sehingga sejarah ini mate pletas. Supaya wong Yahudi Nasrani roh Ibrahim ya bagian dari Yahudi Nasrani. Karena beliau juga terus berkiblat di Baitul Maqdis, aktivitasnya di situ. Terus di Gunung Zion di apa. Walhasil Sebab itu dalam memori Yahudi Nasrani janggal ketika disebut ana kiblat sing jenenge Ka'bah. Akhirnya dirunut ulang إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة. Iku bukti ini Ibrahim tau nggarwa Sayyidah Hajar dan menetap tinggal di Mekah. Ibrahim ngelahirno Ismail. Lah, Ismail iki sing kemudian menjadi cikal bakal bapak wong Mekah. Paham gak? Mereka pertama ning Mekah nggak ada siapa-siapa. Makanya semua bangsa Mekah itu berani nguriatin Ismail. Paham gak? Ibrahim balik nang ning gone Palestina. Ngelahirno dinasti. Dinasti sing disebut dinasti Yahudiyah. Mergo Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah, ini gone Quran terangno ومن وراء إسحاق يعقوب. Bar generasi Ishak ana generasi Yakub. Yakub dia anak Yahuda. Dulure Nabi Yusuf, Pak, termasuk apa? Ya. Nah, generasi Yahuda ini kemudian menjelma menjadi Yahudi. So, akhirnya Quran menurut sejarah ulang bahwa Nabi sing bernama Ibrahim nate urip teng Mekah lan nglahirno Ismail, dan saat di Mekah Nabi Ibrahim mendirikan apa? Ka'bah. Makanya surat-surat Baqarah mesti ini murni sejarah. Terus وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك, itu murni sejarah. Itu mulane ayat-ayat Madaniyah itu ora ono sing ayat-ayat iku, Pak. Ora ono sing ayat-ayat ibadah. Lebih karena perdebatan. Lebih karena ayat khusumah. Mulane nek wong pakar-pakar tafsir mlebon ayat Madaniyah sebagai ayatul jadal. Lebih karena perdebatan. Jadi misalnya ada klaim Yahudi Nasrani bahwa kiblat tertua Baitul Maqdis. Ternyata di debat di Quran إن أول apa? بيت. Setelah dilacak faktanya memang demikian. Paham ya? Terus diulang lagi sejarah bahwa وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت apa? وإسماعيل. Bahwa pendiri Ka'bah itu Ibrahim Ismail. Karena dulu yang membangun pondasi-pondasinya juga Ibrahim. Nah, kemudian fakta sejarah ini hilang. Sebab itu Quran nganti kangelan nerangno bukti sejarah. Ini yang disebut فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Kowe nek ora percaya nak Ka'bah gaweane Ibrahim, delok watu sing ning gone Ka'bah. Iku ana watu sing dadi tipak glamakane Ibrahim. Iku tipak glamakane Ibrahim Ismail zaman bangun apa? Ka'bah. Lalu sing dimaksud makam Ibrahim adalah الحجر الذي apa استند إليه إبراهيم. Iku watu sing dhisik digawe ganjil Nabi Ibrahim zaman bangun apa? Ka'bah. Cara saiki bukti empiris, فيه آيات بينات مقام apa? Ibrahim. Iku ana jejak-jejak. Itu kali kayak ning kene Bonang, bukti bahwa Sunan Bonang hidupnya di kawasan Lasem karena pas sujudannya di Bonang Lasem, bukan di Tuban. Itu Tuban itu mau dienggo makam. Ini Tuban oleh dadi kota santri, Sunan Bonang uripe ning kawasan Lasem. Sehingga pendiri-pendiri pondok di Lasem memang titisannya Sunan Bonang. Kawasan Lasem, Sedan, Sarang. Mulane kados ning gone Perak ana makom yang muridnya Sunan Bonang, Mbah Soleh. Karena memang beliau hidupnya di kawasan sini. Mulia ya ning gone Bonang Lasem. Beliau punya pasujudan di situ. Gila itu selir ning kono, Putri Cempo itu dan sebagainya dan sebagainya. Sehingga sing untuk berkah aktivitas kealiman Sunan Bonang itu ya daerah sini kan, Sarang, Lasem, Kembang. Ya, karena memang aktivitasnya beliau di sini. Nah, cuma karena secara sejarah Tuban itu dulu pelabuhan besar, sehingga saat tentara Tartar mau jajal Majapahit itu kan singgahnya di situ. Ketika ono cerita-cerita Belanda Milo kepengen nantang kesaktian Sunan Bonang, ya mesti singgahnya di Tuban karena pelabuhannya apa? Di Tuban. Tapi kalau aktivitas kealiman beliau itu di sini. Itu cara Ka'bah ya فيه آيات بينات مقام apa? Buktinya itu jejak pasujudannya semuanya di Lasem. Paham ya? Itu sama dengan Ibrahim. Iku makam Ibrahim kan ora makam kuburan, maksudnya kan watu sing jadi dia badan sampai tahu kaji. Nah, itu memang begitu. Sehingga ayat-ayat Madaniyah itu lebih ke ayat mujadalah. Makanya nanti di ilmu tafsir dimasukkan ayat jadal. Bukan ayat-ayat ibadah, rata-rata ayat jadal, perdebatan. Karena memang sudah permainan ilmu kelas tinggi itu tadi. Jadi ketika Muhammad ditanya, "Kowe kok madhep kiblat itu alasan apa? Madhep Ka'bah?" Karena mereka sudah lupa sejarah bahwa Ibrahim pernah. Mereka kenapa kok lupa? Lah, itu asal usulnya kenapa? Karena Ibrahim bar dapat anak ini, kamu mulai nek, ayo semari perkara kan dia mulai barang. Jadi umpama kiai gede iku duwe wayoan ning desa iku terus manggon kono kan konangan. Lah balik meneh semarit ilang. Lho kan kathah to. Ke iki Bisri di garwane Tegal. Iku wak roe terlambat. Anake kan garwanku sing kok garwa Tegal. Iku roe wis sepuh. Ya kan ora kurang. Lha iku umpama ana sejarah, umpama iku nabi kan. Jadi Gus putra-putrane ngrumat kan lagi-lagi. Terus beliau sepuh. Ya ada cerita ana ki gedhe wayoan. Bojone sini Zainab bisa. Sampai mati, iki kisah nyata ya. Zainab kula bah sing bojo pertama kula aku. Tapi dia cuma Zainab Zainab. Jebule bojo keduane Zainab ora Zainab kuwe. Artinya terus sejarah kan terputus. Sejarah identitas bahwa Ibrahim nate teng Mekah niku terputus. Lho soal saiki terkuar aja era Islam terkenal terus ana Quran sing terkenal niku. Cara zaman iku ora. Gak ana cerita. Itu kali kok Bazuber. Bazuber itu wong Gondang, tapi ketika beliau besar di Sarang, sejarah tertutup. Nah, ini waktu nopo Gondang. Kayak gitu. Sejarah itu akan tertutup karena domisili tokohnya, karena beliau wong meroe, beliau wong alim, Sarang titik. Kayak aku enten misalnya wong roe Gus Bae wong Narukan, padahal mbahku wong Lasem. Karena secara fisik domisili di sini. Ya kayak begitu. Itu Ibrahim terus pulang lagi ke Palestina. Berarti ning Palestina ndelala anak turune Ibrahim dadi wong terkenal. Yaiku Nabi Ishak, dia anak Nabi Yakub, kemudian jadi dinasti besar. Sing kelompok Nabi Yusuf jadi dinasti besar ning Mesir, sempat jadi raja barang. Nabi Yusuf bin Yamin. Sing kelompok Yahuda itu dadi wong top ning Palestina, dadi jabat. Sing Ismail kere, kowe ora balen awak kere tetap populer. Dadi Nabi Ibrahim sing anak turune Palestina wong kelareng-gareng kan. Periode Nabi Yusuf sempat jadi perdana menteri ning Mesir. Yahuda dadi wong hebat ning Palestina. Ismail kere ning utara kelar mangan, iku biwadin wirin apa? Kelare mangan mau ukuran robana lukimus salat. Pokoke kelare mangan ku kena nggo sangu salat. Ora nganti bangun negara kok bangun negara kere kok. Wah. Bang, akhirnya wong roh Ibrahim itu bapak dari kerajaan Palestina Mesir. Sing ko ibu sitoke Nabi Yusuf termasuk putu Ibrahim itu dadi napa? Raja. Mulane wong nak muji Yusuf ku Al-Karim, Ibnul Karim napa? Ibnul Karim. Uga Yusuf bin Yakub bin Ishak bin. Jadi satu-satunya nabi sing bapak turun nabi Nabi Yusuf. Wis buanteng raja anake nabi yo nabi. Putune nabi piye nabi. Iya, raja pisan kan. Jabat. Jadi jabat. Wah, akhirnya tingkat kepopuleran dinasti Ibrahim yang di Palestina itu enggak tertandingi dengan yang keadaan di Mekah. Mulane dibak itu dhek kultus lain tetep ra iso nerangno. Berjanji barang iso nerangno, nerangno. Warafuhu ilal khalil Ibrahim amsaka dusariwa. Meskipun soal nasabe Sayyid Adnan atau Ibrahim itu tidak dibicarakan oleh syariat. Mergo nasabe sebuah. Wong karena mereka orang-orang miskin juga populer, ngelacak ra kangelan. Beda nak raja, Pangeran Philip 1, Philip 2, Philip 3 ra gampang kan. Sultan 10, 9 mergo raja. Nek wong kere oleh ngelacak, bapak harus ilang ning Batang. Wong kere wae. Ono sing ilang ning ndi era mbah tuh sing mbah kita wong mbawean dhisik ketemu ning Surabaya. Waduh. Mbah kita kawin padha ning ndak. Dari ada anak merantau bodoh ndi wis ilang asal. Ya kok kamu ini wong Pati rae wong Pati. Nek ra diterangno asline pamutan wong ora ro. Pokoke wong gak domisili sing ngenteni nerangno kan. Mergo mesti wong iku ngukuri alamat nganggo tempat apa? Domisili. Walhasil Nabi Yusuf itu kan terus terkenal. Sebab itu unsur nasabnya diketahui. Jelas Yusuf bin Yakub bin Ishak. Makanya terus Nabi bangsa Arab ke Ibrahim itu wa adnanu bila raibin inda zawil ulumin nasabiyah ila zabihi napa Ismail anisbatu wa munta. Wis jelas wa adnanu bila raibin inda zawil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail. Jelas secara teori nasab Adnan itu Nabi Ismail. Tapi tiba kan aneh, berjanji kan aneh. Wong jare mesti tok Nabi Ismail tok Ibrahim iki amsakan nusari apa. Wah lucu padahal Ismail mesti ben Ibrahim. Mergo apa gak iso buktekno silsilah. Golek Adnan bin sapa dhek pusing. Lho nglacak silsilah wong ora terkenal angel lho, Pak. Jajal ke nglacak Hamengkubuwono 10. Kowe ora pakar lah roh to. Ya Hamengkubuwono 10 ya bin 9, 9 bin 8. Ora roh yo. Jajal kayak ngelacak putune Mbah Zubair sing liwat Mbah Mun gampang karena populer. Jajal putu Mbah Ber sing ora liwat populer. Misalnya putrine Mbah Ber ana sing tok Swedang Gus Wahid. Sasaran ora roh, padahal ya putu napa? Mbah Ber. Jajal sing liwat Mbah Mun. Putu Mbah Bere. Mulane wong sing ora terkenal kudu siap kalah wae sebenarnya. Lha iya lah kan. Wes keyok cara wis padha-padha putu Mbah Ber, wong sepakat putu Mbah Ber. Sebenarnya dinasti mesti hilang tuh, sing raja mesti apa? Hilang. Lah sing dinasti kok Ismail raja, dadi wong biasa. Wong cerita-ceritane ngenes-ngenes. Nabi Ismail golek mangane dhisik kang Allah. Sayyid Adnan golek mangan kan. Padahal dinasti Yusuf. Dinasti Yusuf itu sampean delok teng Munjid Yusuf 1, Yusuf 2, Yusuf apa penguasa Mesir sekian, Fir'aun sekian. Sing wong tafsir Munir kabeh iso ngelacak, Kak. Yusuf sing Fir'aun sing dihadapi Musa itu Fir'aun kesekian. Ya toh, sing dihadapi Nabi Yusuf Fir'aun sekian. Fir'aun nama gelar, kan? Nama gelar kerajaan. Kan? Makanya Nabi Yusuf Rojo itu yang menangi generasi Fir'aun, Nabi Musa yang menangi generasi Fir'aun. Cuma kan Fir'aun keberapa kan? Tapi bisa dilacak karena mereka orang-orang populer. Beda nak Sayyid Ismail. Mulane ya mau wadinanu bila rubin menjadi rubin nasabi ada Ismail. Secara teori sejarah meyakinkan sekali si Sayyid Adnan turunannya Ismail. Maksudnya meyakinkan gini, karena bangsa Mekah itu bangsa yang terbelakang, tidak kemana-mana. Jadi wong nak ning kawasan ngono, mesti turunannya Ismail. Mergo sing pertama menghuni Mekah napa Ismail. Jadi kaya kowe ora roh nasabe wong ndi, tapi nak wireng keriting mesti wong aborigin, iku mesti asli Australia kan. Nak ana putihe mungkin blasteran wong Inggris. Dadi ora roh nasabe detail lah kan iso dihitung. Jenis rai ngene mesti asli Indonesia. Bahasa ireng. Kok artis kok wayu-wayu mesti blasteran. Terus jajal bapake Jerman. Artis-artis Indonesia kan payu, gede awake, mergo wis blasteran. Paham ya? Artis sing top-top kok India gitu. Artis India kok wayu-wayu. Mergo wis blasteran Inggris. Sama nak delok ning berita, itu wireng gitu. Wireng elak keriting sing nyekeli ular kubra lho, Pak. Nah, ular kubra disembah, paham ya? Dia sing cerita-cerita. Iku dia asli. Lah kowe ora roh detail lah kan iso ditebak, mesti nasabe meyakinkan iku India kok India. India ayu-ayu gak meyakinkan. Tenang guys, setelah dirunut ternyata Inggris. Lah Sayyid Adnan bisa pakai teori itu bisa jelas-jelas dia itu ndak pernah keluar. Mesti ben apa? Ismail. Mulane wa adnanu bila raibin intazawil ulumin nasabi ila Ismailan nisbatuhu. Nisbat itu kan sesuatu yang tidak detail. Dinisbatno, maksudnya di mansubur kan sesuatu yang tidak apa? Detail. Mulane diarani barang sing ora jelas kan nisbi. Barang apa? Nisbi, sesuatu yang tidak akurat itu bahasa Arabnya apa? Nisbi. Mulane nisbatu wa muntah. Kira-kira ya tok kono kira. Tapi yang kira-kira secara ilmiah itu tadi kayak rai-rai aborigin Australia napa asli. Mane terusane ya lucu. Iku mau wong jarene tok Nabi Ismail kok warafuhu ilal khalil Ibrahim amsakaan bisariu. Soal detail ben sapa itu tidak dibicarakan. Nah, itu kan kira-kira bulet lho. Kowe golek nasabe kiai gedhe sing sangka turunan jasa. Gitu lah, kayak misalnya kok Mbah Maksum Bali bin Maksum isih populer, Maksum bin sapa wong biasa. Mbah Mun bin Zubair sik terkenal, Zubair bin sapa wong ora. Wong Mbah Dahlan wis jeneng baptisan. Lho nggih Mbah Mun cerita jeneng Jawane Habib Zubair Mbah Karlan, cuma karena beliau ulama terus didadekno Dahlan. Kan sudah orang awam, wong biasa. Ya sama seperti Ki Arwani bin Amin sih ilang. Wong mau bangga Gus Ulin bin Arwani. Amin wis wong biasa ta kok. Lha itu misalnya dirunut nasab, padha-padha ngeklaim turunan Sunan Kudus, rak gampang batur kan misalnya. Jadi jujur ya. Wong aku ya turunan Kudus iki. Mbak-mbakku ya wong Kudus. Wah nek sing ini sejarah, itu bukti nek sing tepak ora terkenal mesti ilang kan. Sementara sing ning Palestina wong kelahan kabeh, bahkan jabat. Wong Nabi Yusuf sempat jadi perdana menteri. Mulane nasabe wong ora kabeh, Yusuf ya bin Yakub, Yakub bin Ishak, Ishak bin Mulane tambah wong nak ngelem berlebihan al-karib napa? Padahal Ismail ceritane iku golek banyu kangelan. Nanti Ismail kejet-kejet terus dadi Zamzam. Terus wong kere golek banyu dhewe, Sayyidah Hajar pelayan pelayan dadi sa'i. Wong cerita khas wong kere kabeh. Lho golek wong ape kelahiran golek banyu pelayan dhewe. Nek ora wong kere kan gak mungkin. Cara wong sugih dikembang. Tapi makanya sejarah haji itu sejarah mengulang Ismail. Iku kejet-kejete Ismail pas nangis jadi Zam-Zam. Mloya mlayune Hajar golek banyu dadi sa. Paham ya? Pas diridu setan Ibrahim ke nyembelih Ismail jadi balas. Paham ya? Itu kan semuanya mengulang sejarah Ibrahim. Ini agama Islam darahnya anit tabi millata Ibrahim hanifa. Bahkan ada satu ritual yang murni mengenang perjalanan sinten Ibrahim. Nah, terus ketika Ibrahim balik rono, ketika Ismail periode gede balik. Nyen pangeran ya wis balik ora entuk tugas Papua kan nyembelih anak. Terus pokoke critane Mekah kan kabeh. Tekan balik kok kan nyembelih kok. Sono cerita balang jumroh macam-macam. Iku nunjukno kaya bahwa Mekah itu secara teori itu tua sekali. Makanya terus Nabi Muhammad secara ilmiah nerangno inna awala baiti. Anak kowe banggakno Baitul Maqdis perkara didirekno Musa. Periode Musa ora sakwise periode Ibrahim. Mestine tetep tua. Ibrahim itu kabeh sing dimaksud Quran inna awala baiti wudi alinnasi lalladzi bi Bakkah mubaraka wa hudan lil alamin. Quran detaile ngono kak. Kowe nek ora percaya ya fihi ayatum bayyinatum maqamun. Iku Lasem, bukti bahwa Sunan Bonang aktivitasnya di Lasem, kawasan Lasem. Itu ya pasujudan itu. Mengenai versi sejarah sing akurat kok mulai sumur kepelap itu kan berangkat ke zaman Sunan Bonang. Nah, cerita-cerita wayangan asem. Warang belancak milu juwaduk melayu terus nyemplung sumur. Sumure kok enak napa Sunan Bonang lan darane Sunan kepel terus merucut tidak pamutan dadi modal. Ayo cerita ning sejarah iku. Jadi sumur kepel ya tukaran musuhe mlebu apa? Sumur cuma kene terus ketutup kae. Dasar rong jaduk iki sapa? Makanya kayak Tuban ada pondok. Sebenarnya memang tua Rembang. Nah, sudah Rembang gitu sambung ke Kudus. Karena Sunan Kudus kebetulan juga senang bikin monarki. Jadi beliau tipikal ulama yang senang monarki. Beliau punya kantor, punya pendopo. Karena beliau jabatannya itu qadhi. Paham? Cara saiki Sunan Kudus napa? Qadhi. Sebab itu semua sengketa kewalian dan kekuasaan Sunan Kudus terlibat. Makanya Kiai Kudus iki ngono ya harus sejarah. Sunan Kudus itu tipikal kiai sing melok urus-urus perkara karena dia jabat qadhi. Makanya itu pendopo duwe kantor. Termasuk beliau ikut nangani konflik terparah di Wali Songo itu zaman Arya Penangsang tukaran wis Sutono Ijen. Itu kan ramai kan. Beliau yang termasuk. Beliau luwih mihak Arya Penangsang karena dianggap luwih sesuai syariat. Jadi konon wala-wali zaman walhasil kalau Kalijogo lebih mihak Hadiwijoyo. Jadi apa? Pangeran Yogyakarta. Apa gelar ini? Apa Pangeran? Sutowijoyo. Bareng-bareng walhasil wala-wali zaman Arya Penangsang ya. Nah, perang dhisik kan bertaruh nak sing kalah rasake kerajaan. Akhirnya Jepang itu mau jadi adipaten, kadipaten. Sing jadi kerajaan Jogja. Kemenang perang itu napa? Lah nek wong Yogya iku luwih pengagum Kalijogo karena dulu yang mbela Sutowijoyo kan sinten? Kalijogo. Sunan Kudus beda ya. Cara kan kayak kalah. Sama Arya Penangsang napa? Mulane kok kecamatan kok jenenge kecamatan Pleret lah sing tak nggoni. Jadi sik terkenal ini sejarah Arya Penangsang kalah ditumbak ambek kiai napa Pleret. Diabadekno ning kampungku iku ning Pleret. Tapi itu menunjukkan sejarah bahwa Sunan Kudus itu jabat. Ketika ramai begitu bolak-balik angger keramaian ndadekno wong Islam. Sono wali-wali model Sunan Muria, gak melok muka, muduh kudu ora semua. Mari golekane angel ra karuan saiki kodene wis ra siap ngadepi apa? Iya, minggat. Jadi wali sing minggat iku ya pirang-pirang. Tadi Joko minggat ning kawasan Jogja. Nganti dadi Jipang dadi napa golongane sapa jenenge Joko Tingkir kawasan Solo 3, kawasan Solo sampai dadi Jogja lho. Tapi hikmah gede, mau ora ono ngono iku Islam lambat masuk ning Jawa bagian kidul ya bagian selatan. Mergo Wali Songo itu kan di Pantura semua. Terkonsentrasi di Pantura. Kenapa di Pantura? Karena pelabuhan. Dulu itu Islam dari luar Dari Pakistan, dari India kan mesti mlebu napa? Pantura tuh, karena dulu hanya ada tanah apa? Pantura. Paham? Makanya mesti ini kawasan Pantura tuh. Tapi saya konflik tuh Islam nyebar nganti ngidul gara-gara Kalijogo keluyuran din. Mulane Yogyo pirang-pirang aliran-aliran rasolat. Jadi jenenge aliran Kalijogo, jenenge. Mulane kalau universitas podo-podo UI ini sing nganggo jeneng Kalijogo ra Jogja. Universitas Islam Negeri nganggo jeneng Kalijogo ra malah napa? Jogja. Itu memang sejarah terus. Dan arah percaya ya fihi ayatum bayyinat. Jejaknya Kalijogo banyak sekali memang di kawasan Tingkir. Karena dia terus di murid-murid. Kok Joko Tingkir, Sutowijoyo, terus sekarang ada desa namanya Ki Pleret kan dulu sejarahnya. Karena saat Sutowijoyo ngalah Arsa Hengkang mbek tumbak napa Ki Pleret. Itu ketok sekali. Kalau sejarah begitu tuh kelihatan sekali. Ini tuh fihi ayatum bayyinatum maqam. Lah Sunan Kudus pakai standar saya. Ini ra seneng model Sutowijoyo. Kok kejam. Sampai saya ini Kudus standar syariatnya tinggi. Sholat itu agak sebaran makruh tenan ya santri Kudus. Barang ini sarang sholat serban sih. Lha iku tenan, wong serbane ilang nganggo tampar tenan. Mergo ning muir nak serban ilang walau fakir nganggo ora piye. Iki lho santri Kudus. Ini kan rata anggung ini. Sulit kali itu. Oh iya. Itu kan masya Allah sebagai saking sunate. Saking sunate. Iku la iso hukum. Iya. Masuk wahid. Iya. Ora oleh salat kalbi sitok. Terus sarang serono ngono-ngono. Belum salat piro-piro. Ade sarang salat ra kodok wis apik. Kudus temen. Mergo ora oleh salat kalbi sitok kan. Masuk joban serban macam-macam. Parah terus enggak jamaah ya. Kritis langsung. Oh, pakaiannya resmi. Klambi takwa mesti. Menyaan terus makan di jasad. Ya karena memang Sunan Kudus begitu. Itu beda dengan dinasti Sunan Bonang. Kan Wali Songo paling alim itu kan Sunan Ampel sama Sunan Bonang. Sing alim eta. Sunan Ampel karuan mang bapak kealiman Sunan Ampel karena dia orang alim. Terus Sunan Bonang gak putrane Sunan Ampel yang nitis alim itu. Hasil wong alim itu mesti punya keluasan pandang. Hasil wong. Jadi beliau punya perilaku ibadah yang standar, gak terlalu repot. Ya ngakoni proses yang berbeda. Nanti Sunan Bonang di murid Kalijogo ya biasa. Muridnya ora tau ketunan malah nganggo. Nganggo apa jenenge cara Jawa Pak? Blangkon. Prilakune ya gak normal, artinya gak normal khas wali ya mreman terus. Wong uripe ya gawe wayang, gawe ketoprak ngono ya sejarah. Tapi Sunan Bonang karena orang alim, keluasan ilmunya itu mentoleransi itu. Kamane cara orang alim kaliber kan ya wong macam-macam, asal maslahat kan. Paham ya? Itu memang nggak apa-apa itu. Sebab itu Sunan Bonang sama Sunan Ampel itu sama-sama melahirkan varian-varian dalam Islam yang luar biasa. Karena mereka orang alim. Misalnya kayak Mbah Mun, kayak aku, atas nama orang alim sih gampang toleran. Karena punya wacana yang luas itu. Ya biasa saja melihat yang beda-beda itu. Tiap ngaji wong ngerono sing kotok-kotok mesti fikih ra ngalim. Fikih ngalim kok ya oleh. Sing wajib tenanan haram-haram kok nek fikih sing kaliber ya oleh meneh. Lah kok masalah haji. Haji kayak apa aturan jelas. Masalah wukuf ngene-ngene. Ben ngaji ngalim wukuf usah walau mururan senajan untuk liwat. Oke kadang mesti kurang ajar walau li tolabi abikin ya. Senajan to liwat ambek golek dhuwit ilang ya golek ya apa barang apa. Bukan tek ngambil itu kan pelecehan ibadah. Satu ibadah disahno senajan to murure walau li tolabi napa? Abikin. Itu betapa kan keluasan ilmiah kadang terus longgar itu sampai begitu enteng ngamel ngosok ibadah kok kalau itu lagi apa Sunan Bonang itu tidak apa-apa. Nah, itu beda dengan Sunan Kudus. Sunan yang paling ekstrem gitu itu Sunan Kudus, Sunan Giri kan ya. Sunan Giri yang sekarang nggone Giri sing saiki anak turune pondok diturunno Mbah Gobur sing nggone Giri. Ya itu kan termasuk ki syariat. Jadi beliau termasuk mewarisi Sunan Ampel sing khas syariat. Dan beliau murid Sunan Ampel. Gila jadi mantune. Jadi sing jelas murid beliau lama ngaji di Sunan Ampel. Itu termasuk fanatik ambek syariat. Ini sejarah para kiai yang gak ditulis buku sejarah para kiai. Iku musuh besar Kalijogo kan tak rusak. Kalijogo iku tau ge wayang tengul wayang wong. Itu kekuatan man sawara suratan haram bersoe. Putaran. Tukaran Sunan Kalijaga temu. Ora kok enak iki ora jenis sing iku. Iki niate dakwah ora jenis sing mlebu hadis iku kok itu. Akhirnya di tengah-tengah Sunan Bonang. Di tengah-tengah ya ngene. Nak wayang tengkul pancen mirip Pak. Saiki digepeng itu jadi wayang apa? Nah, itu agak mirip wong. Jadi iku sapa? Cemprong. Mergo ciri utama sing dikon ngekeki nyawa nak bentuke layak kei nyawa, nak gepeng kan ora iso. Wong keplindes wis mati. Artinya itu kowe tau gak bahwa sebetulnya Wali Songo itu ya tidak terus mulus sepakat itu enggak. Itu karena terus ya, secara ideologi. Cuma mereka disatukan oleh seorang satu guru itu Sunan. Jadi kebetulan mereka punya guru yang generasinya jauh sebelum itu. Namanya mutlak Wali 9 sepakat Sunan Ampel itu senior. Karena memang yang pertama. Beliau ya guru Raden Fatah, guru Pak Abai Sunan Bonang, semua itu diutang ilmu ke Sunan. Itu enak. Jika ada pemersatu. Ya Sunan Ampel karena orang alim, varian-varian mazhab itu maklum. Itu kayak enak jadi ngalim. Wong nak ngalim tahqiq itu tetap mudah. Karena dia tahu asal usul mazhab itu tahu. Itu nak ilmu sitok kan ngro iku kan. Kowe ning desa ana masjid loro, mesti gitu. Darani rasa. Nek wong alim-alim kali pribadi. Wong tak dudu Jumatan, cek Jumat itu ora masalah cara wong alim-alim kali itu. Jumatan 40 itu acara fakih itu Jumatan wong 10, wong 20 kan gak masalah itu kan. Rubah tuh artinya. Sangka syarat arba'ina kamilin wong angele sak boleh nek cara takrib wis arba'ina cek apa kamilin cek yasmaul khutbah cek ora trimo. Wis syarat nang 40 cek ra trimo tambahin apa yasmaul. Sing apa yasmaul sapa teko duguri. Ana dari kanca-kancaku maksudnya krungu khutbah krungu suarane ora krungu artine maksudnya. Mergo Cak Anwar ora krungu nak Mbah Umar pas bengak-bengok khutbah. Ora kudu krungu, penting wis krungu ngrameni nak khotib lagi ngomong. Cak Anwar pas Mbah Umar khutbah iku krungu gak? Sah wis krungu. Enggak tomat melayu. Rata. Kaya semak apa? Khutbah. Ini ono sing kurang ajar kata krungu bengak-bengok khotib wis apa? Cukup. Kan maksudnya ning muen agak ngono krungu suarane khutbah iku bentuk mau iba. Ah itu piye durunge roh khutbah wis roh aku arek dene ape ngomong apik wis roh. Paham. Ayo paham meneh. Jadi itu beda di sejarah bahwa itu tadi perdebatan-perdebatan tentang perpindahan kiblat. Itu ning ayat-ayat madani mesti suasanane ayat itu. Ya, mulane teng ulum tafsir dikategorikan apa? Ayatul jadid. Karena sudah kelas-kelas ilmiah. Akhirnya wong Yahudi apa gak iso nampa. Lah nek istilah gak iso nampa iku terus sampai Quran divonis saya ku lusufa napa? Dianggap orang-orang bodoh. Artinya dianggap bodoh. Wong karuan Ka'bah iku pendirine Ibrahim kok dianggap ora kiblat sing sah. Nah wong Yahudi gelem belajar sejarah mestine ra janggal. Nah Ka'bah dianggap kiblat. Mergo wong Yahudi mau nuruti sentimen paling Muhammad kangen keluarga. Terus nah. Wa qalu takhudallahu walada. Wa qalu lan padha ngucap sapa Yahudi Nasrani biwawin wa dunya ayil Yahud wan Nasara. Tegese sebagian kelompok wong Yahudi lan Nasrani. Kalau Yahudi dhewe ya banyak kelompok lah, tidak semuanya demikian. Yang Nasrani dhewe ya ono kelompok Nasruriyah, Yakubiyah. Ya ning gereja-gereja lah ono Yakobus, ono Nasruri, ono apa. Itu kan tiap gereja kan ya beda lah mazhab-mazhab. Ya kok gereja ning Yogyakarta, wis koyo Islam cekak. Sampai diarani rumah Allah, rumah apa. Ning kota-kota meni rumah Allah kan gak Islam ya. Nggih to nggih. Ning gone pinggir iki ana gereja gedhi dibangun koyo hotel, jenenge rumah Allah. Gitu. Jadi di Kristen sendiri itu tidak semuanya Trinitas karena ya Kristen sendiri sektenya kan ya banyak. Padha be Islam. Mulane semua sejarah kenabian Nabi Muhammad ini ngakoni pendeta Kristen mbak mulai Rohibu Bukhairah sampai apa sampai sinten kok. Waraqah bin Nawfal itu pengikut Nasrani semua. Karena tidak semua pengikut Nasrani berpaham Trinitas bahwa Tuhan tiga. Ngerti. Jadi macam-macam makanya kayak mana nih gini itu waqalu lan ngucap sapa Yahudi tapi bagian kelompok Yahudi bukan Yahudi napa keseluruhan. Wan Nasara kelompok Nasrani. Waman dan wong jama kang nyangka sapa man anal malaikat satune malaikat ubanatu iku anak-anake pengiran. Oleh ngucap ittakhadallahu walada. Ittakhadha ngalap sapa Allah Allah waladan ya. Qala ta'ala subhanahu lan wa suci Allah tanjian lan tersina lagu maring Allah saking walad. Ballahu ma fis samawati wal ardh. Ballahu bala iku duwe Allah mau te apa wae fis samawati kang ing pira-pira langit wal ardh lan. Apa milkan kepemilikane wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudakan. Wal milkiyatu utawi ing rasa kepemilikan itu nabi. Iku nafekno apa milkiyah al wiladata ing kelahiran. Dene nek wis diarani wae iku berarti ora ana unsur anak. Wa ubira lan den tembungno bima lan ma takliban utawa abara lan nembungno sapa Allah bima lan ma takliban krana menangno lima mare perkara layak iku kang ora dene akal. Qulul lahu qan. Kulon te saben-saben suci lahu maring Allah iku itu nang tunduk. Muti utat tegese tunduk kabeh. Nah, masalah ngene iki iku lak mene. Wong Islam iku kudu belajar fisika. Cara aku paling kayak gini Imam Suyuti kan kita ora bidane. Muni wal milkiyah tunafil wiladah. Karena semua yang di langit bumi itu milik Allah, maka tidak ada anaknya pangeran. Mergo nek anake pangeran mesti dia hak milik, mergo ana teori waris. Dadi nek Isa diarani anake pangeran berarti melok dia hak milik ning langit bumi, mergo anake sing duwe, anake sing duwe ra dia hak napa? Itu khas Arab lah, kayak begini itu khas Arab. Wal milkiyah itu nafsi wilayah. Tapi ini khas Arab, khas. Dan itu gak dipakai oleh pakar-pakar ilmu kalam, gak dipakai. Jadi dipakai para pakar ilmu kalam itu kitab-kitab tauhid. Jika Tuhan punya anak, artinya ada elemen Tuhan yang hilang. Misalnya wong dia anak berarti manine coplok, supir manine coplok. Berarti ada unsur Tuhan yang rontok. Jika ada unsur Tuhan yang rontok, berarti ada unsur yang dari alam qadim, dari sesuatu yang sakral menjadi rontok. Lah rontok itu sudah naksun, sudah terjadi kekurangan. Tiga maknane pangeran nak dia anak itu berarti ono sebagian berarti pangeran sing merotoli, ya bos spermane bapak. Lah kowe gelem di pangeran ana zate sing apa? Produk. Itu lebih masuk akal, itu lebih artinya diterangkan secara fisik, secara teori. Jika Tuhan itu jadi isarnya sebagian dari Tuhan itu ada yang protol. Dan itu berarti ada yang tidak sempurna, ada yang. Nah, jika misalnya masa jare wong Kristen kan itu ndak fisiknya Tuhan sing protol, tapi Roh Kudus. Lah ya Roh Kudus itu siapa? Roh Kudus itu satu malaikat yang diri Tuhan yang ada di Isa. Berarti nggak bagian dari Tuhan. Ya sudah ada apa-apa. Sebab itu Quran di antara bahasa Kristen yang Quran pakai itu istilah Roh Kudus. Wa ruhum minhu. Karena kalau teorinya begitu kan nggak apa-apa, nggak ada. Lah ya nggak berarti kan. Lalu bahasa Quran masih nggak apa-apa kalau pakai istilah Roh Kudus. Wa ruhum minhu. Pakai istilah itu Quran sendiri pakai istilah itu karena memang kalau teorinya begitu kan nggak ada masalah ya kak. Quran Allah tidak apa-apa sama sekali. Kemudian roh itu berubah Jibril itu siapa di pasaran akan masuk Islam. Nah, kan nggak punya akibat apa-apa kan? Paham nggak? Makanya Quran mau pakai istilah waruhum minan. Meskipun ya itu kita sensitif ya tentang istilah itu. Tapi Quran pakai nggak antipati sama istilah. Paham nggak? Jadi makanya terus ngaji ini apa? Jadi kalau tafsir itu bisa dipakai hanya bantu saja. Kalau sudah begini kita tidak harus pakai ya kayak tadi. Ya. Karena ini sudah tafsir ya wal milkiyah sunafil wilayah. Itu kan tidak mesti kita kan sampai tetap jambak. Wong milkiyah kok tunafil. Artinya kita gak langsung serk, itu gak langsung iso melawan. Ra iso langsung menafikan ketuhanannya napa? Isa. Coba kalau kamu pakai teori ilmu kalam, pakai teori fisika itu lebih langsung lu emang iya. Pangeran dia, itu artinya lu jadi pangeran sing protol. Ya pangeran dia merotoli dadi piye carane kan bulet tuh. Akhirnya apa? Bulet tuh. Iya tuh, akhirnya kan apa? Bulet. Mulane sing enak ya itu. Unsur dari Tuhan itu abadi. Apalagi dari tauhid dari awal dengan Tuhan adalah zat sing la tajazza, tidak cuma dibagi-bagi. Dengan punya Tuhan artinya apa? Dengan punya anak artinya apa? Paham gak ya? Jadi ini harus yang kayak begini sampai harus karena ini sudah tafsir. Karena kalau tafsir itu kadang khas Arab ini. Kalau dalam teori Arab anak itu mesti marisi dunia ini kan. Wong Arab paling seneng dengan bumi warisan. Jadi wong Jawa bila ada di bapak kiri kan biasa ra bakat warisan. Malah mayoritas ra bakat apa? Warisan. Bapak yo kiri sama mbah kiri. Wong zaman bae iku wis kiri, sawah mrong kedok. Entek ning bapake putu ora keduman. Wong sing sawahe sak antar-antare ora putu entek. Kok dhisik sak antar-antar iku ora mbake sitok, anake 8. Sak antar-antar dibagi 8. Anak 8 dia anak 8-an. Karek sak pratinan. Ning Jawa iku nak bae kuwe putune mabek kere. Nak bae suke ra putu dadi kere. Payah dadi wis. Ayo lek sawah yo. Oke, tuan tanah ra mbah, tuan tanah. Ya kaya bisik mbahku Mbah Droman sugih-sugih wong sak narukan tuan tanah. Mbah Sidik, aku ora ketuan, ora entek. Jadi misalnya duwe tuku dhewe, pancen entek, ora putu entek. Lah sak kira-kirane mbahe sampean jadi sawah. Lah ora entek piye ra anake, sunat adol sithik. Kok anake kawin adol sithik. Terakhir ludes matek yo biasane. Ngawekno pisan omah didol. Terus terakhir wasiate kok karek sitok yo nek aku mati nggo biaya. Mati nopo? Tekan mati deh. Iya nyata. Awalane wong Jawa kok diarani wal milkiyah tuh nabi gak sanggup. Uteke beda, jenis uteke beda. Arab wis nggo warisan ning Jawa iku. Lah iki Jawa iki Arab beda, Pak. Kiai Arab nak pidato ana wong mati iku tirkah nang dibagi sing apik. Mulane Quran nerangno carane bagi tirkah. Kuwi mesti wong mati duwe tirkah. Lan yusikum wa fi auladikum bi dzakari bi khatim. Jung Jawa wali Arab sing ninggal utang. Mulane Kiai Jawa ora nglepas dana aja ora jajar sepakat nak wonten hak adam. Tirkah ora ono malah diumumno nak wonten adami. Nak menawi mboten amrat nggih jenengan Ibrahim. Nak amrat ditagih. Ora bakas tirkah, bakas apa? Oke. Ki Jawa, wong Jawa ora kiai ora wong awam sing diutang. Bedane nek kiai utang sik pondok apa-apa rada murukan, nek wong awam utang tanggane tapi jeneng utang wis koyo mbah sing maksudno sapa dhisik-dhisik utang koyo ana ngger kiai pidato mesti khas. Nek wonten hak apa? Yo ono tenan, putus unsur Jawa. Awake lucune diteliti ono. Ono tenan. Wah. Cara cah pondok matine pondok malah ngeri. Teku tapakno warung-warung. Sampai matine pondok. Wes nek koperasi kok ora ono utange santri ku urung koperasi jare. Mulane ora wal milkiyah kok terapi ta. Ya, mereka ora Arab nak wiladah mesti dadi milkiyah. Akhire ono wiladah mesti ono apa? Milkiyah. Sikum wa fi auladikum lizakari bisu khadzil. Sabana Quran aluna ka anil kalalah. Ini murun halaka laysa lahu waladu wa lahu ukhtun falahani semua. Wong Arab nak lapor mlete-mlete. Ono kalalah, ya Rasulullah, saya ini orang kaya. Kula mboten gadah anak. Kula nak mati sing maris jin. Kalau tak pakne mlete, kula nu tiyang sugih gadah anak. Sampai ini murun halaka laysa lahu waladu wa lahu ukhtun falahani semua. Nak kowe ra duwe anak tapi dulur wedok ya falahani semua. Wa huwa yarithuha illam yakul laha. Itu kan betul. Ada orang Jawa takoke Nabi, kanjeng Nabi kula mati ben gaten ora hukume piye ya ora brakat. Oh, ora ono hukum terusane to. Wong mati ono hukum terusane nek ditirkah. Lah nek ditirkah kan bener-bener akhir dari segalanya to kan. Tanpa jejak, terus apa? Dadi berakhir matine to. Iya, wak buyutku mati wong jek ngenang sing makofi madrasah, makofi masjid jek dikenang. Masjid narukan jenenge masjid Darurah Baitur Rahman uga dhisik wakofe buyutku Baitur Rahman. Kaya awake mati kan tanpa jejak. Mergo ora ninggal tirkah. Mati tanpa apa? Nah, sing juga bejo barwani kan. Pas sepuh juga. Saiki ono yayasan Arwani apa arep. Bejo nek kiai-kiai saiki enak to, Kak. Rata-rata pas sepuh do menangi apa? Kayak Mbah Mun barang menangi. Kayak dape lah apa mati sih bedhe. Paling do Gusti mati saiki gak ada. Cara kamu zaman iku tanpa apa, Kak? Kamu tidak tenan, Kak. Dadi wong Arab ku ana teori wal milkiyah ku nafil wilada. Mergo dhisik anggere wilada iku mesti taqtadi napa? Al milkiyah. Kulun utawi saben-saben suci lahu maring Allah kon itu nek nampa kabeh. Mesti una tegese taat kabeh. Taat ae kulun tegese saben-saben suci bima lan perkara yura kang den kersakno apa mamen bisa ngikul. Wakilan iku tetep ing dalem dawuh taglibul aqil te menangno dari sing dene akal. Iku variasine Quran. Jadi balahu ma fis samawati wal ardi ma kan layak gil, paham gak ya? Bareng ma iku nganggo napa satu perangkat sing nglayake. Tapi bareng qul lahu qanitun nganggo perangkat ya yakil. Nggo qanitun nak jamak mudzakkar salim. Nah, jamak mudzakkar salim kan termasuk jamak li mudzakkarin napa? Akilin. Jadi wa fihi tahlibul akil. Jadi bar mala yakil saiki nganggo napa? Akil. Ini tafannun ora bahasa balaghah ini tafannun. Kayak variasi redaksi. Jadi samawati wal ardi. Utai Allah sing gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi muji duhuma tegese sing gawe samawat lan. Kaya ayat ngene lho kan enak. Sing maca wong kaliber rasional iki sapa? Mahasiswa Jogja iku tak wacakno ayat iki seneng. Bukti bahwa Tuhan Isa itu tidak Tuhan. Kan bisa ditulis. Kalau orang Kristen mengatakan Isa itu Tuhan, harusnya dikatakan bahwa Isa itu lahir tidak di bumi. Orang Kristen itu lucu. Muni Isa pangeran tapi sejarah lahir ning Bethlehem ning Palestina. Berarti ya dhisik bumi. Ora melok dadi bumi kok melok dadi pengen. Kok penak nek teko-teko dadi. Nah dekne darani Isa iku pangeran kudune disejarahno wujud sedurunge bumi. Mulane jare Quran nak mlepuk bagi Islam aku sing gawe langit bumi. Cara pangeran nak cara cangkem elek, sing gawe langit bumi wong Isa lahirnya sing bumi. Berarti ora melok-melok gawe lho. Paham gak? Ora melok-melok apa? Ora melok-melok gawe ujug dadi napa? Pangeran. Pangeran kok penak. Datang terus berkuasa. Saya ya kak, kayak ayat gini kan kelihatan linier, kelihatan biasa saja. Tapi setelah diterangkan secara mantek, itu membunuh betul kemungkinan Isa jadi Tuhan. Iya lah kak, sifat nak Allah di langit bumi kan biasa. Tapi dalam konteks Isa kelihatan sekali bahwa sifat ini benar-benar menafikan kemungkinan Isa jadi Tuhan. Ke Isa orang Kristen tak sejarah itu lahir ning bumi. Paham ya? Nak sejarah lahir ning bumi berarti dia ra melok gawe. Ramal gawe ya dadi napa? Iya. Nek kalau bolak-balik cerita, aku seneng wong Islam dadi wartawan sing nakal-nakal seneng rasional e. Dadi nyanyian jadi wartawan Kristen kan. Kata siapa Muhammad kekasih Tuhan? Kalau kekasihnya ngapain perang Uhud kalah? Masa sama kekasihnya dibiarin? Kata orang Islam Muhammad kekasih Tuhan tapi perang Uhud tak kalah. Masa kekasih napa dibiarin? Dari orang Kristen, dari wartawan Islam ya. Wah, emang Tuhan tuh gak mutu, nolong anaknya aja udah bisa. Kata orang Kristen, Isa itu anaknya pengira. Lah lucu deh orang Kristen, Isa mati bisa. Wah, Tuhan emang ramus, nolong anaknya gak bisa. Menengnya harus yang Kristen, wah, gue parah tuh. Jebulin gue parah, nolong anaknya apa? Jadi kadang cangkem elek ya penting kan. Kok dukun-dukun kudu kok cangkeme elek. Dukun mati juga dene dhewe. Dungane mati ya juga deh. Kiai dhewe omahe kriat-kriat ngono jali ijazah ben jembar rezeki. Mati ya jembar. Ngono-ngono. Ora ngantuk ngono wis. Dhewe ra duwe apa. Lah tuh kok sabar duwe karuan teruji. Lah tuh kiai-kiai tuh apa? Sabar, tuh masuk ke. Sambung. Memang Tuhan tidak mutu. Kan tolong anaknya apa? Menengah. Lalu kan anekdot, guyonan tapi penting bahwa kita punya logika ilmiah. Iku mau berarti Islam awal. Awas sing gawe langit. Ndek gawe bumi ra melok-melok kok ujug-ujug dadi apa? Pengen. Muji duhuma. Tegese te Allah. Di ayat ini kan untuk menjawab konteks bahwa Isa tidak Tuhan. Termasuk caranya menjawab bahwa yang menciptakan langit bumi tidak Isa. Berarti samawati te Allah sing gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Muji duhuma. Tegese sing gawe langit lan bumi. La alami salen ora ing atase contoh sabako kang dhisik apa misal. Wa idza qadala nalikane wis mutusna sapa wa arep dadi sing ngersano sapa amron ing siji amr sing siji keputusan. Ijadah tekse wujudno amr. Fa nama yaqulum sine amr sama maknane kaya amr ya amr. Karena dalam bahasa Quran kaya amr itu beda dengan khalqu. Kalau amr itu bisa kun fayakun, tapi kalau khalqu ndak bisa. Allah punya sunnah, kalau khalqu itu ada tadarrus. Paham enggak meneh? Ana proses. Misalnya wong ape digawe wong lewat mani 40 dina, lewat alaqah mudra sampai wong. Itu jenenge khalq. Lan nek wong alim-alim itu innama amruhu idza arada syai'an yaqulu lahu kun fayakun. Niku amru. Amru itu bisa setiap detik. Ya detik to, amru itu bisa detik. Soale ono kiai, ono wong saleh, komitmen gak sih. Iso wae selintas ke bensin. Engko selintas nanti. Padha. Wong sing seneng zina iso wae salintas kepengin tobat karena ini urusan amal. Sebab itu Nabi ngendikan ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Kan betapa mudahnya rubah manusia. Kita misalnya wong soleh, anti ini zina entek. Kadang-kadang terlintas kepengin. Padha waliane iso terjadi. Wong nakal koyo apa sebelah langit, justru terlintas kepengin. Lan Nabi donga koyo kaya Nabi meskipun soleh lah ya muqallibal qulub tsabbit qalbi. Wong mbek anak yo ngono, mbek bojo. Kaya apa kan lagi seneng bojo, sadek mengko ora ono kowe nek ora wani urus. Wes oleh ngelem. Bareng kadang terlintas. Bojo jen problem, ngel-ngel tok. Penggaweane ngrepot. Kowe nduk anak yo ngono. Padahal nek umat api dari anak ku berkah. Nek umat ra waras ngel-ngel wong tok anak apa? Iku jenenge amr. Kalau amr itu bisa rubah kun. Tapi kalau khalqu tidak bisa. Makanya di Quran yang selalu keterangan di Quran ala lahul khalqu wal amru itu. Padahal cara teori nahwu wal atfu yaqtadil mughayar. Allah itu punya hak khalqu dan punya hak amru karena amru dengan khalqu itu beda kan. Lain negara-negara ada ala lahul khalqu wal amru. Itu beda nah. Makanya tidak ada ayat innama khalquhu idza arada syai'an. Karena untuk khalqu mesti ada proses. Sing ana innama amru. Paham ya? Jadi mulai rasa dimaknani, kalau amru itu ya amru, makanya amru beda dengan khalqu. Kalau khalqu mesti khalaqas samawati wal ardh fi sittati ayyam karena khalqu, paham ya? Mulane butuh 6 dina barang mergo napa? Khalqu. Kalau amru hanya butuh kun. Contoh gampang pikiran. Mulane sampai Nabi ndonga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi. Kaya apa wong gampang rubah. Wis kaya wis sapa wae tau ngalami lho. Kadang kita alhamdulillah jadi kiai ngurusi agama. Nek pas umat apike, pas umat bareng dhuwit ra duwe wong ra kiai duwe akeh. Iki dadi kiai ku lara kabeh. Oh iya do sugih kene iki. Iki mau muni alhamdulillah, saiki muni lara. Nek cepet apa? Rubah. Mergo amru. Lan Nabi donga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi napa? Ane dari Nabi nak ngenyek manusa ngono kok. Ahbib man sita asa ayakuna bagi dem wa abid man sita asa ayakuna bagi dem. Wis kowe nak seneng wong tak entek ora seneng. Engko suatu saat tak dadi musuh. Kowe ora musuhan wong tak entek engko jebule dadi musuhan jebule fisana. Paham ya? Padha seneng jebule kok tukar. Nah, kalau ini masalah partai politik. Wong padha caleke sak partai kita bersaudara. Saiki ya rebutan suara terbanyak. Iku bar Habibah saiki bagi. Jadi saya Indonesia musuhan mbek Belanda. Saiki mahasiswa Indonesia sing kuliah Belanda bagane ra karuan ya, Pak. Padahal dhisik musuh. Misal nom-nom seneng kelas ayah Amsterdam ngono senenge ra karuan, padahal dhisik sing mateni buyut-buyut. Nah, sapa sing ra bangga saiki nak kerja ning Jepang utawa kelar teknologi Jepang. Padahal dhisik Jepang mateni buyut. Ya enggak. Dunya ku rubahe cepete ora karuan. Malah wong Jawa saiki lha gampang gendeng wong Arab ke kasus TKW atau seneng wong Jepang mergo apa? Sering ban. Itu kan betapa rubahnya apa saja. Mergo amru. Paham wae bolak-balik mergo amru. Mulane Nabi nak ngandani wis akeh seneng wong sak karep. Mbok jangan-jangan dari hidup mah. Kowe gedhi engko nang Habib. Mulane ning gone Quran dibedakno ana apa ayat apa ala lahul khalqu wal amru. Dadi ana khalqu. Iku nek iki ana bab riset. Iki ana Kitabul Amri wal Khalqi. Jadi diterangno mau misalnya detail. Kenapa ada khalqu ada amru diterang. Kalau masalah junudul qalbi, ada junudul malaika, junudul setan itu amr. Sebab itu variannya mudah enggak stabil. Agak stabil ini sampai Nabi ngendikan ya muqallibal qulub tsabbit qalbi. Kan wong kan, iki kok wis mencak wedok, nek lagi seneng, wah gimsulan manis. Nek lagi ra seneng, mutune ra rata kok. Wong ya padha, mau sifate gimsulan manis, ya mbok sifate ora. Oh padha hakikate. Wong gimsulan artinya untuk gak. Ya mergo amru, jadi mudah sekali apa? Lagi seneng jare wong anteng mbok arani khusyuk, lagi ra seneng wong ha. Oh. Iku mirip apa? Itu mudah sekali. Soalnya amron itu ora kodo kholqon, tapi kodo napa Kak? Nak kholqu mesti ana udun. Kayak khalaqas samawati wal ardh mesti napa? Sisi tadi. Awak nak nyeritakno kholqu mesti ana ta khalaqakum min nafsin wahidah. Semaja alam mesti ana tahapane karena kholqu itu butuh waktu. Waduh sak Quran kembar. Mulane wa idza qada. Mulane ning kene qada ditafsiri aroda karena untuk urusan amru itu kan masalah iroda kan. Jadi qada sendiri maksudnya nafsiri napa? Aroda. Wa idza qada nalikane ngersakno sapa wa amran ing siji perkara. Ai aroda sing ngersakno sapa amran ing siji amr. Ai ijadau dikse mujudna amr. Fa inna ma yaqulu mestine dawuh utawa nitahna sapa wa lan maring amr kun fayakun. Ora fa inna ma yakhluq ya mu yaqulu karena amru itu hanya butuh titah, tidak butuh khalq. Kunono perkara fayakun mongko ana apa ikhlas. Efa wa mongko te amr kuwi akun bakal ana apa amr. Wa fi qira'atin fi qira'atin nasi lan asab fayakun. Jawaban karena dadi jawil amri maring amr. Kun iku jawab. Kun wa amr dijawab fayakuna. Wa qala alladziina la ya'lamuna lan ngucap sapa alladziina wa akil la ya'lamuna kang ora ngerti sapa alladziina. E kufaru Makkah terus ngucap sapa kafir Mekah lin nabi maring. Oleh ngucap ngene laula yukallimuna wa ta'tina. Halla yukallimuna mbok yo ngomongi nak ing kita sapa Allah apa. Aku ngaku nabi man, mbok yo Allah kon ngodo langsung ning kita-kita nek kowe iku nabi ora kadar. Di anaka kelas sakjane sira rasul utusane Allah. Utawa au taktina ayat utawa teko nak ing kita apa ayatun apa pertanda. Lima sing perkara iktarohnau kang njaluk kita hu malah sitika ngatasi bener sira. So paling gak kowe dibukti lah kowe rasul. Tapi bukti sing sesuai keinginan kita lah. Iku sing repot. Njuk bukti tapi sing sesuai selerane mereka. Diwale ana wong kedonyan. Darane kiai dengane mandi kok sesuai selerane dekne. Dekne yo sugih kersake lho kok sugih. Jajal mandine ngene. Wis Pak tak dongakno kowe nek melarat sabar. Jebule pas melarat sabar tenan ora ngarah ke dilem dongam. Tapi nek dadekne sugih apa? Lah padahal selerane wong Mekah iku ngukur nabi iku nabi nganggo selera, nganggo nafsu. Iku sing dimaksud wong Mekah iku autaku ora lakasan nabi nabi fa inakin fatufajir lan haro filalan apa tafsir. Sing pokoke golongane ngono ngene iku. Dadi wong Mekah lan nu'mina laka hatta sapa? Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafsir lan minal ardi napa jambu. Itu kan ukuran-ukuran termasuk fatufajir lan haro filalah tafsir. Mat nak kowe par pangeran tenan, mbok Mekah sulap koyo Mesir. Fatufajir lan haro filalah tafsir. Au takuna laka jannatum min nakhil wa inab. Untuk terus engko sopir dadi perkebunan. Koyo Mesir, perkebunan jannatum min nakhil wa. Padahal Allah ngukur ayat tidak pakai ukuran-ukuran materi begitu ngono lho. Allah ngukur ayat nak Muhammad Nabi mulai kecil ditakdir masuk, enggak pernah dosa, enggak pernah goroh, enggak tahu selingkuh. Itu cara Allah ayat. Paham enggak men? Cara wong kafir ayat apa? Ayat itu sugih ugamane kan. Lah mulane ayat ya apa? Sugih. Ki dongane mandi ana ijazah toko laris iki. Nah mandi urusan sabar barang tabah barang. Jadi ayat mulane maksudnya nafsiri ayatun mimma iktarofnahu. Karena Nabi ya punya ayat tapi kan enggak mimma iktarofna. Iya to Kak, kaya awak dhewe dadi kiai. Cara standar kiai wis bener awak dhewe salat jamaah istiqomah mulang. Mestine untuk dikatakan ya sudah. Tapi wong sugih-sugih gendho-gendho kan gak ngono ukuran. Wis kok ponari ngono iku. Aduh, dok gluduk, dok bledek. Tidak kayak Sulaiman kan terus ukurannya kan. Artinya mereka ngakoni kiai kita kan nunggu mimman apa? Tiktaroh. Prestasi kita istiqomah barang corong juga gak masuk. Istiqomah rusuk sam dhewe. Lah, cara pangeran ayat Nabi Muhammad jadi nabi kan mulai cilik kagoro terus yang ngono niku lho. Ya ora iso nulis. Ini cara pangeran ayat cara kafir Mekah ayat apa? Ayat tenan nek Mekah disulap kok Mesir. Fatufajjiral anhara filalah. Ya ngeri no. Malah aku nala kok bete menuju profit altar kono kok. Wis malah ngeri men. Paling gak ngene lho, masake kekasih pangeran yo terus gembel. Omamu kok muti ora ta apa paling gak wis. Aku nala betum min zuhruf. Dadi omam bertatakan intan. Ora ono sing duwe, Mas. Mergo sing duwe mau kekasih pangeran. Altar kok sama, tapi iso miber lah Mas paling gak. Wong kan aneh-aneh to jalane. Ah kiai paling jadu kok. Nah, besok Barwani Mbah Hamid Suran kon miber ukuran wali repot lho. Ya mesti kangelan to. Gawe ukuran kok sing ra karu. Mulane ning kene Imam Suyuti pinter nafsir. Sebetulnya pangeran wis ngekeki ayat. Cuma ayat ning kene kan sing mimma iktaroh. Nah, ayat yang sesuai selera mereka. Ya repot. Pangeran komentare kadzalika qala alladziina min qablihim mustaqoli. Kadzalika yuka mungkon-mungkon kafir maqala haula kaya oleh ngucap sapa haula mungkon-mungkon kafir Mekah. Kala ngucap sapa alladziina wong akeh min qablihim sange kafir Mekah. Ya tren-tren begitu itu sudah sering terjadi. Ini kufaril umami yang pira-pira kafir pira-pira umat al-madiyati yang wis liwat ya marang pira-pira nabi-nabi ini kafir mana. Misal qalihim sepadane pengucape kafir. Minat ta'anuti sanging ngel-ngel wa tolak wilayah lan itu kali orang Israel ya. Israel itu enak-enak uang mereka. Mereka wa anzalna alaikum mannan apa? Wasalwa. Kulo minta ibadi marisan. Aman mangan manu selalu padahal gak usah masak karek makan. Jare Bani Israel iki. Sahabe padha-padha para pangeran menu muk sitok ora khusus. Padha-padha para pangeran jalalan nasbiro ala ta'amil wahidin. Fatulana rabbaka yukhrijana mimma tumbitul ardu baqiya wa kisaya ngene lho Mas. Selera sitok menu sitok ya bosen to. Samusa. Dadi ya nasbiro ala ta'amil wahidin. Wes ora nuruti mung dhisik-dhisik ya ngono. Lan Nabi Musa mangkel, dekne di tongkat iku tongkat keramat. Rumangsane ya tau dinggo hal-hal sing kaitane religi gitu ya monggo sing sesuatu sing dunia. Nasibe donga mandi mujizat mesti ngono. Kowe terkenal duwe donga mandi, wong sugih pikirane buka toko. Ora sing ape nyalon bupati ben dadi. Kita ini rugi darane di donga mandi. Mergo ora ngarah nggo hal-hal sing religi. Kan gak ngarah lek ana wong kiai jenengan mandi kula nyuwun dongano husnul khotimah. Kan sing santri lain misalnya kene ora ngarah. Jajal takok napa Amir Suruhan tambah arwan. Apa taun sing ndungano ngono. Nek ana ngono ya apik. Artine apa? Lho nek zaman sahabat ngono tenan. Sahabat sing imane kuat itu mesti begitu. Ya Rasulullah dilani ala amalin yuqarribuni minal jannah yuqarribuni minan. Bener-bener parke Allah, parke Nabi ning Allah bener-bener dimanfaatno ya urusan agama. Mbok kula warai carane parek swarga aja sampun napa. Lah nek gento-gento ya tetep dunya kula dongane barokah, toko kula lah. Itu mesti begitu dalam semua sejarah kenabian. Mulane ngendikane Nabi tidak ada generasi terbaik kayak sahabat. Karena generasi setelahnya meskipun iman itu kedonyane rasa dipungkiri. Jadi ana wali kok terkenal dengan iman iki, mesti sing rono wong ape bepom, wong ape jabat, wong. Kalau dulu zaman Nabi enggak. Malah ngasih sugih-sugih rono tawa sedekah. Iku mau kaya Tolha. Ya Rasulullah, saya ini orang kaya. Mosok duit tak nggo kula tok. Kula gak resmi. Tak kok ani sombong-sombong, Pak. Sampai ana Quran ya salunaka madza yunfiqun. Tak kok kowe Mas, piye carane sedekah lho. Cara saiki wong saleh lah golek sedekah ora ruwet. Lho bisa mlebu-mlebu. Muyan alunaka kok madza yunfiqun. Nek ora wong lomo. Akeh dunyane lomo. Cara wong saiki gak sugih lah, cek kowe dikembangno ya. Ya salunaka madza ya zidun kok. Bicarane luweh. Lho tenan gak misale sampean sugih wong Jepara, mesti sowan kiai pengen ngembangno tok Jogja, pengen ngembangno tok Solo. Kurang akeh, cabangnya kurang. Yo sahabat deh, nek gak mental nglomo. Takokane ya salunaka madza. Di surat Kalalah saluse ngono, ayat Kalalah. Ana sahabat takok ya salunaka anil Kalalah. Ya Rasul kula niku sugih. Kula nak mati mboten gadah anak. Kula kekno sinten. Takokane ku mlete-mlete. Mlete apik. Terus ini mruun halakale salahu wala nawa uktun falahana wa. Upun takokane khas wong lomo. Sing waras takok ya. Ya donya sampean saiki. Zaman sahabat boten ganjaran. Ala bani busur. Nganti nangis, iya. Nganti nangis takok. Ya Rasulullah yang juga sakit sedekah posone kabeh. Sallu nakama nusolli wa yasumu nakama nasus. Kula sedekah 10. Kere takoki kula sedekah. Kula mun kere carane sedekah. Kula Nabi ya Nabi kulitas bihatin sedekah wa kulit. Kere takokane carane sedekah. Saiki yo payah. Oke, tambah juga takoke. Lek cabang ya. Sale wong juga. Lah aku diundang boleh, diundang apa iku peresmian apa sini. Pom bensin kan kayak gitu, jangan aku rata kau diri ini, setuju tuh, ini makan dulu. Aku mah di Cianjur orang sedikit. Iki sih bang, kan nonton pom bensin itu itu, wah kata makan rugi ya, usaha mau beli roba ada lah. Dan juga dia rabu apa, mau gajal. Pengen ngumur yang juga sih. Aku biasa-biasa, punya kudu orang, ya awak dewi kudu orang. Ya ora anti tapi ngetokno biasa. Mergo wong pikirane mesti dibanderol. Iya. Wah, mesti wong sugih ora ngarah, kepengin tawasul piye-piye, jam lopi bae ku pantese piro iki menawa malah bantan mbek bojone. Ah, tak mono seneng. Ah, ning jero kamar ngono ora ngenyek wong. Tapi ya tak ngono wis apa? Banyak kita. Ah ya ditarik terus. Jadi ayatun tapi mimma iktarna. Itu aneh-aneh. Kala ngucap sapa misla qalim swadane pengucape kafir Mekah ta'anuti sanging angel-angel wa talabil ayat ta'anut angel-angel wa talabil ayat lan golek pira-pira ayat. Tasyabuhat qulub. Mirip-mirip apa qulubum ati-atine kafir Mekah fil kufri ing dalem kekafirane wal inati lan angate. Ya mirip-mirip tasyabuhat qulub. Mulai dhisik jenise wong kafir ngono iku jenise wong fasik ya ngono. Nganti saiki jenise apa? Fi tetep fihi iku tetep ing dalam dawuh tasliyatun utawi ngerem-ngerem utawa nyenang-nyenang nabi Nabi maneh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Qad bayyana teman-teman jelasna sapa ingsun ala ayat ing pira-pira pertanda. Pira-pira alamat liqaumin ketika yuqinun kang padha yakin sapa kaum. Ya alamuna tegese padha ngerti sapa kaum ana ing satene ayat wa ayat ing pira-pira ayat. Fayu'minuna mongko padha iman sapa kaum. Faktirahu ayatin mongko golek ayat ma'ahas mertane ayat sing iso ana kan. Iku ta'anutun wa angel. Di sajane golek-golek ayat sertane ayat sing iso ana ku angel. Lah ayat sing wis ana cara pangeran iku ora sambung mek cara wong kafir. Uga cara pangeran Nabi Muhammad didesain ra tau goro, uripe normal, uripe apik cara apa ah? Ayat. Tunggale kiai bener ora kiai bener wis beda. Cara kiai bener iki istiqomah jamaah prestasi. Cara sing ora bener prestasi apa? Prestasi nek tamu bupati ta gubernur ora sambung, kalau lagi tarif wis ora. Iya lah, kalau lagi tarif wis ora. Sing sitok ngelem kiai nek ditowani bupati, sing sitok ngelem kiai tenan oleh istiqomah jamaah. Cara wong awam kan gak sambung. Prestasi apa wong? Ora sambung cara. Ya aku anu lek tau. Ya ngomong karo santri wah, iku kurang mas. Yo sing keramat. Pamune wong akeh karuan. Tak enak. Oh, tangga aku keramat pirang-pirang. Iyo, jalan iki. Dokter iki mah ngecuat nggo duit ta. Jadi dokter apa kula. Ora keramat lah karuan. Malah akeh. Alhamdulillah niki 20.000. Malah aku seneng fenomena ponari aku seneng. Ben kiye sing tamune akeh ra sombong, akeh ponari. Juga pakai itu. Isi akeh wae. Dilak. Iku pancen pengira nggih peringatan, wong. Lagi peringatan gampang. Kemudian ukuran-ukuran saiki diputar balik lagi. Zaman akhir wis masyaallah. Mulane saiki itu tobat, Ane kula dhewe cerita kamu ini. Mbah Hamid Pasuruan niku ora pamune wae dikeramat to dadi wali. Kan dhisik ngaji mbek Mbah Winda Mbah Khalil. Nah, Mbah Winda diceritake tentang Ki Hamid. Nah, kan beliau sering tuan bae. Kan ngajine ning Mbah Khalil sik. Dene sowan niku pundi ya iku kok dianggep pengeran tamu kula kathah. Wis seneng niku Mbah Khalil. Saudara bahasa Jawa niku. Mbok kare kowe to mesti. Itu menunjukkan bahwa wali tenan kayak Mbah Hamid sebenarnya tersiksa dengan keadaan masyarakat kultus yang berlebihan itu. Lalu terus ana teori-teori jajah, wong ora oleh ngenteni ana kesempurnaan. Iku nggo jaga supaya ana kultus berlebihan kan juga apa? Repot bahaya. Malah ini gue cerita, gue bercerita. Ki Hamid sendiri itu ngeluh. Sowan nang Mbah Khalil, budi kiai kula kok ngalami. Lah orang ngeluh ya. Mbah Hamid nang ngendikan, lah ya aku istiqomah jamaah ya golek ganjaran, istiqomah kebaikan ya golek ganjaran. Tapi terus dadi ngene. Sumpah repot. Mulane wong alim kali kaya kula, aku jenis wong alim sing mengikuti teori mazhab sufi. Wong alim ku duwe sikap sing awam. Wong alim nak ilang awam ya tetep dikultus. Mulane dhisik kudu sikap. Mulane Nabi nang ngendikan ketika Nabi sholat di masjid seminggu, orang minggu, sahabat kan ora sholat. Moh mari aku pergi. Jadi Nabi itu sering punya perilaku-perilaku yang menunjukkan beliau itu basarun mislukum. Nabi itu ya aneh. Tapi itu memang sejarah di situ. Ketika Isa terlalu sempurna meleset jadi pangeran, dianggap apa? Ada Nabi tiap pidato mesti dimulai golden nama anak basar. Kumpulan terus. Nah, Nabi paling sial. Nabi Isa disifati keramat ngono, Nabi Muhammad orang disifati innaka mayyitun wa inna mayyitun. Nabi mau disifati innaka mayyitun. Quran yo ana nabi disifati ora mutu. Jadi wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna apa? Ora ana nabi kecuali yo doyan pakanan lan mlaku-mlaku ning pasar. Iku sifat apa? Wong wali wis disifati jare tirakate ngene ibadahe. Ngene iku ana nabi mung disifati la yaquluna ta'ama wa yamsuna apa? Aku anyaran mulai sering gak mlaku-mlaku ning pasar. Pertama wong cek takok, Gus jenengan ning pasar. Iki takuati takok bedino. Tapi itu memang kalau seorang ulama diniyah harus ada suasana wa sunan apa. Aku sih Ya kudu. Iya, mahir diniati lah. Diniati itu tadi. Menerusno syariat bahwa seorang nabi, wali, ulama harus kayak umumnya orang, termasuk wa sunan apa? Karena itu untuk menjaga energi. Ki Hamid Pasuruan dulu itu kan termasuk karena beliau itu termasuk mendikan pasar rapik. Jadi beliau termasuk kiai moralis. Tapi kalau yang level kiai-kiai kados sing beda macam itu tidak begitu. Ya Mbah Khalil itu duwe garwa selir, iku malah mau bagus saja. Beliau kiai induke situ diri. Ya mungkin padahal gurune Ki Hamid di perilaku sampai begitu. Jadi dulu itu memang ada dua mazhab, wali resmi dan wali-wali yang menjaga institusi kealiman. Biasanya yang jaga institusi kealiman kados Khalil, tani kados kula, terus cenderung ada salahnya. Meskipun tidak salah dosa, ada salahnya. Ya untuk menjaga itu, untuk menjaga kecelakaan-kecelakaan kayak kasusnya Nabi Isa. Mana Nabi Isa itu direvisi oleh Nabi Muhammad. Muhammad carane mimpin ora ngono. Nang pasar yo gelem. Mangan ngarepe wong akeh yo gelem. Bahkan ketika ana wong ngutusno Nabi nak ngombe ra tau mek ngadeg, Sayyidina Ali muring-muring. Demi pangeran aku aman turune, aku sering roh Nabi ngombe ngadeg salah dibantah. Abe iku nunjukno saking awame Nabi kak. Fa wa inni la asyhadu annahu yasraq qa'iman wa qa'idan wa saking basariahnya Nabi. Jadi satu-satunya Nabi sing oleh ulama sedunia, bahkan oleh pengikutnya sedunia ditambahi di sifat al-a'rad al-basariyah. Nah, Nabi Muhammad itu luwih sukses dibanding Nabi Isa. Karena Nabi Muhammad tidak blunder, dia tidak pernah diputuskan sebagai Tuhan atau anak Tuhan. Karena nemen biasa nih, orang kamane ora ono ciri khas nek anak pangeran ora. Iku beda ben Nabi Isa, saking khusuke, saking benere. Banget terus lho, malas wong ora tau. Ini sampai ning gone Barnabas ning Injil. Kalau ditabuk pipi kanan kon ngekeki pipi kiri. Nabi Muhammad ajarane gak ngono. Wong dijotos ora diotos iku keliru. Ajarane kok preman. Lho iya to, Pak? Iya, saya misuha. Paman itaja alaikum ya Pak Tadu dijotos wales. Jadi ajarane jelas kalau umum wong lho, Pak. Kan gak kelas tertentu to, iku kan ajaran umum kan. Paman itaja alaikum ya Pak. Jadi ya lawan ya nglawan. Kan umumnya bang ya. Jadi repot harus hati-hati. Mana dibodoh di wales bodoh. Repot. Tadi terus banget. Ada hilang Lah iya, lah sadar ku ilang, tak wales ngilang lho Pak. Tapi ada ini lho Kak, betapa umumnya itu. Lho Nabi nak kadang duka gak terkendali Kak. Nak ngendikan inama anak basir ya buka aghdu buka ma aghdu basar. Wa afrahu kama afrahu basar. Aku ya menungso, nak tersinggung ya muring. Sampai Nabi ngendikan begitu. Saking umumnya orang. Mulai Nabi sing sukses Nabi Muhammad Nabi Musa. Musa mereman kan. Oh, kowe tahu lah di atas wae kanthi mate tahu. Gendaan ya tahu kabeh Nabi Musa itu malah tahu kabeh. Ora anake Nabi coba suat. Atau roh sikil barang. Itu makna. Tahu do pelayan barang ya parah Nabi Musa. Parah meneh. Luwih parah ya. Tapi lurus kan, jadi nganti mati mau dianggap nabi. Lah Nabi Isa itu satu-satunya nabi sing cara mimpine diaudit pangeran. Iku sampeyan ning maksud ta kaya antakul talina sitahuni wa umya ilahi ini mungkin nabi ya saat satu usul-usul kowe ambek mbok dianggap pangeran iki asal usule. Nabi liyane ra ono kena hisab ngono. Agak ono lek nabi liya kena hisab ngono. Nabi Isa kaya antakul talina sitahuni wa umya ilahi ini min duni. Iya asal usul. Karena Muhammad gaya biasa. Nabi wong diloroi di satu perilaku, Kak. Mesti terus ditinggal. Saking kuatire dianggap wajib. Misalnya ibadah ning masjid, malah asal usul tarawih kan ono lho, Kak. Kenapa Sayyidina Umar punya tradisi tarawih? Karena beliau yakin bahwa ibadah itu dicintai. Meskipun faktanya Nabi hanya melakukan 4 kali 6 kali. Karena Nabi wis terkenal kan. Dia ini ngambil sing ngamal itu ditinggal, ambil sing gak wajib. Kekuatir itu dianggap terlalu serius. Oh, mana Nabi pengen umum wong. Nabi tahu sahabat tak mesti gendo-gendo, mantan preman ya pirang-pirang. Apa perang? Lha iku wareng waktu. Ana unta sing enak cara diombe susu puane gitu. Sahabat tak gendo-gendo, sing mantan preman ya pirang-pirang. Sahabat sing mantan preman pirang-pirang ya tobat-tobat anyaran. Cara waline kok kali jaga ini mantan preman terus apa? Agar dijupuk ya, mbek Nabi. Oh, coy. Aku ora nesu Nabi, timbang mati. Akhirnya Nabi ngalah. Fa in kunta la budda fa ilan. Kalau itu memang satu keharusan kena arep mati. Yo belah lek ora usah sangu. Wis cocok Nabi ra sangu lah pokoke oleh ngombe. Yo cara pikir rak gasap to yo. Pakai ada cita-cita ning ngono ning tareh ning perjalanan ngadepi begitu. Artinya betapa besarnya gue. Jadi ya biasa saja sih. Ya karena memang makanya nggih Nabi Muhammad itu gak ada sifat di Quran sing nunjukno Nabi itu wong spesial gitu. Meskipun Nabi itu sayyidul awwalin wal akhir. Wong Nabi di Islam Quran harus sekedar mati. Apa imma ta'au qutil. Inqalabtum ala aqabikum. Mati itu masih terhormat. Tapi au qutila itu kesannya kan kalah atau ora jadi. Orang mati terbunuh itu kemungkinannya tidak jadi. Kalau strategi perang berarti gak canggih, ra pinter endo. Wong anti kiai kok mati kesantet pinter wah ra jadi. Cedak. Iku bayangane Quran apa imma ta'au qutilan qalabtum ala aqabikum. Apa misalnya Muhammad mati atau terbunuh ke kecewa. Tidak boleh kamu kecewa dengan Muhammad hanya karena dia mati terbunuh. Kamu harus ngitung Muhammad sebagai yang membawa risalah kebenaran. Cek mati ini mati biasa, cek terbunuh, kudune ra ono pengaruh. Karena kebenaran Muhammad tidak diletakkan pada cara dia meninggal, tapi cara dia berdakwah. Nah, tapi kita dhewe kan sering gawe ukuran ngono. Ini kiai kok mati disandet sawangane ora keren. Paham? Sawangane cek cerdas. Padahal Nabi Muhammad sampai dibayang Quran apa imata. Au kutila dia mata lho. Iku nunjukno betapa basariahnya Nabi ditonjolkan bahwa dia itu. Lalu ketika Nabi Muhammad kapundhut, Umar ngamuk-ngamuk, saking kuduse bahwa Muhammad gak mungkin mati. Sayyidina Abu Bakar oleh pidato kan jangkar. Mangkana ya'budu Muhammad dan fa inna Muhammadan satu-satunya tek Abu Bakar yang nyeluk Nabi jangkar. Karena dalam momen yang tepat, kuatir wong mengerakno Nabi. Semua tek riwayatnya tidak ada yang nyebut Sayyidina Abu Bakar gak tahu selawat ini Muhammad dan jangkar. Nah, namanya ya Rasulullah ya Nabi ya Allah. Tapi dalam cerita itu ada jangkar ya. Tidak ada pas kaji Nabi wa. Para sahabat tutup kode siap, siap. Iya kan usah diarwani tak. Kiai ya kita siap. Wis koyo wong suci di luar kita, seakan-akan gak akan mati. Muhammad mati. Abu Bakar tidak itu jangkar. Sampai bulan tarik-tarik jangkar apa mungkin ya Rasulullah. Jangkar, ya itu saja Abu Bakar ada jangkar. Mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad. Wa mangkana ya'budu wa fa inna wa hayyun la yamut. Cuma ta'ala wa ma Muhammadun illa rasul. Akhirnya Sayyidina Umar nangis sampai ngambung Abu Bakar ka'anil aqra hadil ayat. Aku mau kalah koyo-koyo atau maca hadil. Ternyata ayat itu dipersiapkan Tuhan betul. Jauh sebelum Nabi Muhammad kabudut, ayat itu dipersiapkan betul. Bahwa kita tidak boleh mengukur risalah orang. Itu wong Kristen. Wong Kristen itu gak terima. Darani Isa dipateni Yahudi disalib. Cek muni darani diangkat ning langit, darani macam-macam. Iku padune ora siap dekne dene Nabi badan sebelum mati nih kan. Paham? Iku nunjukno semua putus mesti berkepiye. Isa darani ning langit iku padha mbek hulatusia. Paham ya? Hulatusia sing ora trimo darani Isa Ali matine biasa. Ali matine tok golek. Paham? Itu intine padha, tipikal wong kultus padha ngono, Pak. Si asing ekstrem darane padha wong Jawa sing ekstrem gak trimo darani Gajah Mada mati dia. Matine musna, maksud tanpa jet. Paham gak mbok nek? Tipikal kultus kan padha to. Jare ana ireng-ireng ning bulan jare kuburan apa? Iya, kula aja. Lah yang ngono kan iki kan gawan siah lho, Bang. Mulane saiki dadi pelajaran kamu, kultus berlebihan tidak. Ini yang penting amalan soleh. Mana aku seneng gak era-era saya. Wong ngenang Ki Arwani mergo mulangi Quran, ngenang Mbah Mun mergo mulangi tafsir alim. Sebetulnya lebih selamat begitu dari segi agama. Tidak pribadinya. Kalau pribadi sebagai manusia ya tetap salah. Kita tahu salah maksudnya basariah lah kayak normal lah ya di masalah itu. Sebenarnya kan enak neng perilakunya kan. Jadi kita kenang Nabi Muhammad juga karena risalahnya, karena dakwah. Mereka nak personal lu ruwet kan. Napa? Ruwet tuh. Jadi nak personal kadang Allah menyifati Nabi apa imata. Oh kutila lu wis elek. Ya ya wong nanti dipateni. Itu kan gamane kan kalian Nabi kok nganti umpama nganti kapundhut dipateni Wahsi atau dipateni apa Khalid bin Walid zaman kafir. Jebule kalah kan ngono lho. Cara perang tanding kan jebule. Mulane aku tau ngaji ning Yogya ngomong. Nabi ono sing matine dimutilasi. Kok Nabi Zakaria matine dicincang. Itu nunjukno bahwa kenabian itu tidak surut, tidak ternodai hanya karena nabinya mati dibunuh. Bahkan Nabi Zakaria matinya dimutilasi, ora sekedar mati. Iku segera aja lho. Kan total. Jadi versi sejarah manapun Nabi Zakaria matinya kan menes lho, ora sekedar mati biasa. Padha versi Kristen lah Nabi Isa matinya disalib kan tidak sekedar mati. Nah, sebetulnya wong Kristen kudu matur nuwun mbek wong Islam. Nek wis niat kudus atau nganggo akidah wong Islam. Wong Islam kan mendudukkan wong Isa kan sempurna. Diangkat sing mati iku walakin subiha lah. Sing mati kan Judas. Nah, cara Islam kan luwih terhormat mati Isa. Lho iya, cara Islam mati Isa luwih napa? Luwih terhormat. Paham gak ya? Jadi ini jadi pengalaman ya. Jadi memang masalah-masalah yang terkait kewalian, kenabian. Sebetulnya kita enak ngelem badulan, kalau istiqomah ngelem barang istiqomah ini sebetulnya lebih aman. Toh dengan begitu toh kita sudah sangat hormat sama beliau itu. Paham gak ya? Tapi kalau mitos berlebihan, ya kayak gitu lah situasi sementara ketemuan itu bahasan malam ini ngalam ini kan repot tuh kalau menunggu serasa dibuktikan repot. Karena kalau itu menjurus ke kultus repot, risiko begitu itu tinggi. Cara syariat tuh. Kalau di sanat mutazil, jadi di Sidogiri itu cerita itu terkenal sekali. Ya, Hamid Pasuruan itu ngeluh sekali, curhat ke guru ini. Aku juga gak foto-foto beliau pas rawuh yang dari itu. Sering ke sana. Kita ngeluh. Mana dia tinggalin kok dia memang rata-rata umum wong iki politik, umum wong aneh sih kontroversi. Ya, kontroversi ning D2 aku saya juga WS, pabrik, cocok. Dapat kontroversi wong larat, rokok tekek dirokok masuk. Kontroversi orang mutu. Kontroversi gak berselera. Kontroversi kok gawe pabrik kan. Nabi Muhammad yang ngono, Nabi Muhammad itu nemen kok. Sampai ana sahabat sing cerita. Mumpama Nabi Muhammad gak nabi tenan, nyaris kok wong biasa. Sampai beliau diperilaku ngemil, sering ketok dahar. Anggere nunjukno nek aku ora pangeran ora nabi. Sampun ku Nabi Muhammad trauma beda. Wah, metodene Nabi Isa iku blunder dianggap nopo anak itu. Nabi Isa wis ora kawin. Sopan. Mukjizate spektakuler, wa fil mauta. Tekan dekne milih mukjizat kok. Wa fil apa? Wah ekstrem, pancen serem tenan. Coba bayang wong mati iso urip. Wong pisek iso mati. Padahal Nabi Muhammad. Wah, ora tau to ana mukjizat sing nganti-nganti ngono lho. Mau ana cerita mukjizat perkara Sayyidina Ali beleken jebul mari ngono tok kan enteng. Mau di apa? Kuti beda wae. Salat yo tau lali. Muhammad tuh kan masalah basare ketara. Sanuki kapalatan saya di ana ila masa. Ila masa. Salat tau lali. Ini salat zuhur rakaat semula. Ana liyatin. Iki salat model anyar namanya jenengan lali. Biasane bapak ya Allah. Engko sahabat do debat. Untung ana jelasin takok. Wong sahabat ana sing kesimpulan. Berarti saiki salate ora usah papat tapi apa? Loro. Apa tetep seneng cocok. Iku kan betapa basariahnya sampai ngalami ngono lho. Dusir bojo ya tau. Bojo songo ngimbargo ya tau. Demo ya. Kan wis koyo umume wong tenan sampe rasane didemo bojo. Iya. Yang kuntu naturikinal hayat dunya wa zinataha kan kono demo wong bojo. Akhirnya Quran mewangkel terus apa asarabu intalaqa kunna lagi dilau azwajan khairam min kunna. Bukan nak bojo cek ngono pekat rapopo asarabu ayatul apa asarabu intalaqa kunna yubdilahu azwajan khairam min kunna muslimatin mu'minatin qanitat. Itu kan basariah sekali, artinya yang dialami Nabi itu kan Ghazali. Kan bener kok Nabi Musa barang. Jadi Nabi yo keliru kaki bulat ya macam-macam. Akhirnya dia lulus di Nabi. Nanti PK itu tidak lulus ya. Tapi ora keramat kok Nabi Musa bisa keramat. Wong wedine tenanan, lha wong sempurnane ngono. Khusuk wanteng, gak tau menyakiti siapa saja. Uripe itu bil masuh, mulane darani Isa Al-Masih. Masuh itu kalau pakai pakaian itu putih-putih, terus tidak pernah ganti. Jadi dia memendetakan diri, jadi gak resmi. Makanya darani Isa Al-Masih. Nah, wong kuno maknane Al-Masih kan macam-macam. Jare iki ora apa, ora macam apa cerita kuno dari mergo iki apa? Rata apa ngono ora sandal bulat aja ngono. Al-Masih itu pakaian masih itu khas Masihi. Al-Masih itu pakaian khas-khas resi gitu lah. Mulane niku ne pendeta-pendeta ora wajib ruhbaniyah. Mulane wa ruhbaniyah tanib tadauha. Ruhbaniyah itu sesuatu yang khas religius ya kan jadi. Nah, omongan yo tertib, terukur, terus pakaiane ya. Lah Nabi Isa ngono terus. Padahal Nabi Muhammad, ana sahabat sing ora katokan cekak. Ana sing apa salat Melayu. Ana sing ada yo mek Nabi yo dibeno. Lah kok katokan cekak iku mau niki Nabi. Salah bae zaman kirene. Lah kok ora salat cek Melayu niku bojo kula teng kamar utuh. Iya tak terima. Lah kok iso tuh, kambine wis tunggal anak go kula iki sampe apa? Lho kene nang ati ngono wae. Lho umpama Nabi Muhammad model Nabi Isa terus didongakno nang wis nang bar. Nabi Muhammad kan biasa. Bahkan ketika salah ndonga di surga, Nabi kan gak dituruti sampai 3 kali kan lagi, Bu. Asa nak menawa kowe ngene iki luwih apik cara penjenengan. Saya kan ra kuat ndonga. Ora nak menawa kowe ngene iki luwih apik cara. Ketika ada dituruti kan. Itu mulai bedik bareng ya. Ini tahu pelayan enggak? Itu Nabi Muhammad betapa besarnya sampai begitu. Nabi Isa enggak pernah. Wong bisa bebas mati, wong mati. Sehingga karena seringnya nuruti kemauan umat ini kemudian beliau posisinya mutlak. Nah, mutlak ini terus bener ya kemana? Iya kak gak sombong. Wis tak gedene iki Hamid Kiarwani lah. Sak gedhe. Umpama ngendikan secara syariah. Tetep wong mental. Masyarakat Indonesia ora siap ngendikan secara syariah. Salah napa? Sampeyan mun jamaah subuh, mun wiridan, sampeyan pun zuhud, mesti mental. Semua orang yang dihormati, mesti orang-orang yang secara syariat itu memang apa istilah ngomongi manusia bima yuhibbu ayyuk tabi dadi kamane ora kulil hak wala kana murah. Ya betul lah, betul kan jenis sing model. Nah ini cerita sejarah betapa orang-orang yang kita hormati ya. Kados Pak Rani Badula, kita harus itibar. Ada yang lewat jalur akhlak kayak Mbak Hamid, Mbak Rani. Ada yang jalur kuliah hak wala kana murah jenis itu Mbak Misbah, Bang Ilhan, ya kayak lah jenis begitu. Dan ini harus menjadi khazanah. Tapi yang jalur akhlak itu sebetulnya sering loh. Mau di sana dia Hamid itu sebetulnya sering loh. Jadi beliau jelas-jelas wali yang diakui, Syarwani wali-wali yang diakui. Nah, beliau nuraninya ngeluh. Ya karena beliau tahu aturan-aturan syariat begitu. Nah, mosok Nabi Muhammad itu Nabi Sayyidul Awalin, Nabi pidato nang dimulai kul innama ana basyarun wah rugi to. Mestine cara teori kultus rugi ta. Aku ya manusa kaya ora usah dihukum lho. Kalau sabe itu masih sedikit. Mislu, persis kamu lho. Mislu itu kan tingkat keserupaannya kan luwih ekstrem lho. Mislu itu wis entek ngamek lho. Aku itu basarun. Cuma yuha ilayya annama ilahukum ilahun. Itu menunjukkan bahwa yang penting itu risalahnya. Karena Abu Bakar yang bisa baca itu kan. Ketika Kanjeng Nabi kabundut, Abu Bakar maca apa? Ayat itu wow. Apa imma ta'ufidillah itu justru nilainya dikutilah. Bahkan andaikan Muhammad mati terbunuh pun, itu kamu tidak boleh inqalabtum ala. Al-Quran oleh ekstrim wa may yanqalib ala aqibai fala yadurru wa hada wa. Lah kowe balik kafir ora rugi. Wa sayajzillahu syakirin dan Allah akan membalas mereka yang suka. Mosok sing nyukuri matine Nabi dibalas apik kan ora lucu. Paham ya? Tapi maksudnya ayat itu begitu. Orang yang berlebihan mengkultuskan Nabi tentu tidak pernah puas dengan risalahnya. Karena inginnya Nabi menjadi figur yang sempurna, hidup terus sempurna. Akhirnya tidak pernah syukur. Tapi orang yang melihat Nabi sebagai orang yang menuntaskan risalahnya, Bahwa dengan risalah Muhammad kita menjadi mukmin, menjadi tahu. Itu sudah syukur. Jadi gamane Nabi berhenti di situ saja sudah apa? Sudah syukur. Karena risalahnya sudah dianggap sempurna. Lalu Quran itu aneh, kalau yang menghentikan itu al-yauma akmaltu lakum dinakum. Ora al-yauma akmaltu lakum nafsakum. Dinakum. Urusan agama sudah selesai. Wa tamtu alaikum nikmati wa raditu lakum Islam. Nabi Muhammad ra dibakar. Sebab itu sahabat sepakat Nabi gak dikhol. Orang hanya bicara risalahnya saja. Sampai sekarang semua kitab ad-dakwah al-islamiyah, ar-risalah al-islamiyah. Figurnya itu ya dihormati, disolawati gitu saja. Karena trauma dari saya bolak-balik trauma bergenerasi. Muhammad jadi Nabi, bernabi sinten? Iya. Sing kecelakaan dianggap anake pangeran. Nah, ini kados Ki Hamid Pasuruan, era Gus Idris yang pun kersa politik. Gus Idris mana kersa politik? Ya kersa pidato. Enggak wingi pas karsa ya melo-melo kampanye. Ngaku arwah ngaku bojoku Pasuruan. Era Kiai Gus Ulin itu kersa bisnis, kersa WKP. Itu sebenarnya normal, kan? Sebetulnya itu normal dari segi bahwa ada awal syariat ya. Jadi oke lah kita terima kasih sama Kiai Arwani, Mbah Hamid. Tapi wong-wong sing pencipta-pencipta beliau aja berlebihan. Gus Idris kon koyo Mbah Hamid, terus Gus Ulin kon koyo Mbah Arwani. Itu tidak benar. Kalau begitu itu sudah berlebihan. Ada kasus Kiai Maimun anaknya kon jadi DPR putra-putra. Itu sebetulnya dari sisi syariat itu bagus karena untuk menjaga tidak putus yang berlebihan. Meskipun orang lain berhak menilai ya mungkin beda, ya. Tapi saya secara syariat itu cocok. Kalau era sampean misalnya anak kuliah itu boleh kan. Nanti kalau putusnya berlebihan nanti repot mas ya. Paham ya? Kita trauma dengan Nabi itu. Nah, Quran bayang apa? Afa imata aku. Tapi yang kita syukuri adalah sudah al-yauma akmaltu lakum dinakum. Ora nafsakum napa? Dinakum. Inna arsalnaka annaha ayatin fayyun faktirafu ayatin mongko tapi gawe ayat maha sertane iki ayat sing iso iku ta'aluk dengan inna sak temene ingsun arsalnaka nugasna ingsun kang sira Muhammad ya Muhammad bin Muhammad bil haqqi lan barang hak bil hidayah kelan petunjuk. Iku ora tugasem Mas, kuwi pokoke tak utus sak nerangno kebenaran, ora nuruti selerane wong kafir. Iki Quran sing tak utus sak gak nuruti selerane wong kafir. Terus sampean gak dadi ganjel. Mungkin dadi kiai ben ora dadi apa? Basiran hale bebungah man ing wong ajaba kang nuruti sapa man ilahi maring hak jannati kan swarga. Wa naziran lan meringatno man ing wong lam yujib kang ora nyembadani sapa man ilahi maring hak den peringatno binari lan wala tusalu lan ora den jaluki tanggung jawab sira, ora den takok-takoki sira an ashabi sakin sangka asal usule penduduk neraka. Maksud kowe dakwah ora usah nuruti wong kafir lah, wong kafir gak ya nurut, iku ora urusanmu. Gak kan wong kafir kan ngene lho kamu. Aku ajane piye imam mbek Muhammad. Lah dekne ora nuruti karepku, ya monggo nuruti karepku aku ya iman. Jare cara Quran. Ora tak turuti, Mas. Iku tetep ahli nar ora urusan. Cara cangkem elek ora gawane. Ora turuti, Mas. Iku misale ra gelem nurut tetep ahli nar ora salah. Mane Imam Suyuti lan nafsiri ayil kufar. Malahum la yu'minu. Kowe ora usah ora bakal dihisab ditakoki tentang wong kafir. Takokane ngene mah iku krana apa lahum kedhe kufar la yu'minu ora beriman sapa kufar. Dadi yo kowe ora usah nuruti karepe wong kafir, kowe ora sampeyan ngarah dihisab kenapa mereka tidak iman. Innama alika yang mestine wajib ing atas sira al-balahu ta nyampe. Wa fi qira'atin ing siji qira'ah bi jasmi tas'al kelawan jazmi lapat tas'al yang hale dadi.